Engko tak ijazahi carane ketemu jin ben tambah stres. Ing sira Muhammad nafaron ing sekelompok minal jinni sang jin. Terus niki bakas jin, jadi sing dukun-dukun ngrungokno nggih. Sing bakat ra duwe dhuwit terus arep-arep dikeki dhuwit jin nggih ngrungokno nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id sarafna ilaika nafaram minal jinni yastami'unal Qur'an. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundzirin. Wa id sarafna lan ilinga sira nalikane ngenggokno ingsun atau mengarahkan ingsun. Sarafna temri maknane mengarahkan ingsun. Amal na tegese ngarahno ingsun ilaika maring sira Muhammad nafaron ing sekelompok minal jinni sang jin. Terus niki bakas jin, jadi sing dukun-dukun ngrungokno nggih. Sing bakat ra duwe dhuwit terus arep-arep dikeki dhuwit jin nggih ngrungokno nggih. Sing ra duwe santri ben sawangane di santri ngaku di santri. Jin. Sing bojone elek, di bojo ayu sangka kelompok. Jene semoga GR bareng-bareng. Sing penting seneng. Isane nglamun apa? Isane napa? Nglamun, isane ngayal. Swarga iku digawe iku sebagian nuruti wong ngayal. Ya ku di bojo ayu gak nuntut blonjo. Nah, iku terus dituruti mbek pangeran apa? Terus wong saleh-saleh kuwi asine kepen ngefly apa? Ngempet terus ben digekno fly ning swarga. Jenenge wa khamril ladzatil lisharibin. Yo bayangno di bojo prawan terus. Terus dikuruti pangeran faja'alna hunna abkara. Mulane ngayal saaki-aki, paham nggih? Nah nang swarga ya tepak, ora tepak ya mlebu neraka. Ya dadi ngayal iku oleh nggih. Buktine apa pangeran gawe swarga wis bagian nuruti teori para pengkhayal, teori saking apikane pangeran. Semua ngayal sing akeh. Oh, enak gak ada marah gak ngangkat ya. Perawan terus ya. Gak cerewet nih sorry, gak jaluk belanja. Alhamdulillah. Ya jadi monggo nak sing kepengin murid jin atau dibojo napa? Jin atau apa lah ngayal-ngayal sithik. Gimana cara madzhab kita dibojo jin ora sah, mergo rasa jenis no. Tapi kalau kue ora penting, kumisa rasa itu ora penting. Biasa fasek. Nafaron ing sekelompok minal jinni saking jin. Jinnu nasibin. Nah, tulisan Latin apa nazab daerah Irak jari ini tapi mboten non. Iki disebut bil Yaman no. Ing dalam Yaman. Iki sing terkenal teng Babylon tapi ini wong tafsir. Imam Suyuti ora tau kenalan mbek napa? Jin modho ora roe. Au jinni Ninua utawa jin daerah Ninua. Nah Ninua iku kawasan Irak. Jelas padha ora roe. Wong alamate ora jelas iku ning Yaman apa ning Ninua. Mriki ya teng Gunung Lawu Putih ora roh. Wa kanu lan ana sapa jin iku sabatan ku 7 autisatan to 9. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi batni nakhlin iku ana ing daerah batni nakhlin daerah sing ning pedalaman napa ning jerone pertamanan napa kurma yusolli. Maksudnya teng Thaif posisi ning tengah kebun napa kurma. Ya mergo ning Arab napa sok darani kebun jagung malah bingung ngono kok pikir. Yusolli salat sapa Nabi bi ashabilan pira-pira sahabat Nabi al-fajr ing salat subuh rawahu Syaikhon. Riwayat yang hadis sapa Asy-Syaikhoni sapa Bukhari Muslim. Yastami'una hale utawa ingkang padha ngrungokno sapa jin Al-Qur'an ing Qur'an. Falamma hadaru maka semangsane teka sapa para jin nekani sapa para jin hu ing nabi utawa ing Qur'an. Qalu maka padha ngucap sapa jin qala ba'dum li ba'din ngucape mereka saling mengingatkan temannya ansitu menengo sira kabeh. Isghaw tegese ngrungokno sira kabeh utawa nelengno sira kabeh listimaihi krana ngrungokno Quran. Ngrungokno Kanjeng Nabi. Wis diwul-awalik sami ngrungokno Nabi mergo maca Quran sing maca Kanjeng Nabi. Itu awale ngono kok geger perkara napa dhamir.
Falamma qudiya maka semangsane wis den rampungna apa wacanan Quran. Faragha tegese rampung sapa Nabi mingkiraati sanggeng maca Quran. Ya engko nak pas tak terangno cocokan pengalaman mbek napa jin ya. Pengalaman apa mawon? Ngayal-ngayal terus duwe murid jin ngirimi emas ngono kiai ngayal ngono iku ya ono. Wis bagi terus sing nyimpen harta karun jin. Mbok engko tak cocokan mbek kula sing mandi ndi. Walau mongko padha balik sapa jin, roja'u dikse balik sapa jin ila qaum maring kaum jin mungdirina hale sing ngekeki peringatan kabeh. Mukhawifina tegese ingkang ngekeki peringatan kabeh kaumahum ing kaum jin al adzaba ing anane siksa ilam yu'minu lam ora iman sapa kaumuhum. Wa kanu lan ana sapa jin Yahudan iku ideologi utawa beragama Yahudi utawa manut agama Yahudi. Waqat aslamu lan temen wis Islam sapa para jin sause ketemu Nabi ya utawa sedurunge wis Islam. Mbah engko cocokan. Kalau padha ngucap tenanan lho ya kan do biasa bakas jin tapi kan gak tau sing resmi saka Quran iki tak warai sing resmi saka Quran jin ngene iki. Lah engko bariku kecocokan mek kancamu tentang perjinan apa. Sing saiki iku sing penting ku sing versi Quran rungokno, aja sing versi dukun, sing versi Quran iku rungokno. Engko versi dukun terakhir versi ngayal. Kalau padha ngucap sapa jin, ya kaum manahi kaum ingsun inna satemene kita sami krungu kita kitaban kitab. Wa Al-Qur'an uta kitab Al-Qur'an Qur'an. Unzila ingkang den turuna apa kitab mimba di Musa sause Nabi Musa. Mulane logikane ke Yahudi karena mereka istilahnya pakai Nabi Musa, jadi tidak bilang Isa tapi Musa. Musaddiqon ingkang anane kitab iku benerno lima maring perkara bene yadehi kang sak ngarepe kitab. Etaqaddamahu tegese kang disi apa kitab hu ing Quran. Taurat iku dene Taurat. Dan isinya itu persis. Kalau melihat itu ya jennya sudah Islam karena ini di pembanding jenenge apa? Taurat. Quran yang kita dengar barusan itu sama dengan apa? Taurat. Nah delok ngono nggih pun apa? Islam. Nah delok ngono langsung cerita. Kowe ora pati roh ya mau cerita. Logika sing dibangun Imam Suyuti ngoten. Nah lama liya nggih duka. Yahdi kang engko tak ijazahi carane ketemu jin. Ben tambah stres. Lah mimpin wong ya ora iso mimpin apa? Jin. Cara bapak riyen ngoten, ana kiai ra di santri-santri. Wah, ngimami imaman lillahi taala atau kok ijare bapak nak cerita. Bapak senang niku ya. Iya lah kok imaman, makmum kula jin ya. Jare bapak ya sak uni-unimu sementing kayak seneng GR2 apa? Santri. Nanti bangku yang gremeng hasud malah repot apa? Wis pokoke cara bapak urip dhewe gampang wong ngayal keben wong kabeh kawulane pangeran. Misane apa? Ngayal. Ngamuk wong sugih medhit. Muga aku sing sugih. Wah, suwayang mbek fakir miskin. Wong ngayal apa? Sugih tenan ya luwih medhit timbang wong iku. Muga aku sing dadi kiai gampangan mbek wong. Kowe dadi kiai bila-bila wong sugih tok. Rusak kabeh agama. Yahdi, ayo ana kiai, ana wong ora tau dadi kiai, terus ketemu kiai laris, muga aku sudah dadi kiai, diundang melarat sugih teko. Bareng dene dadi kiai tenan yo pilih-pilih tenan jare. Gaya tok ngono. Yahdi kang nunjukno apa kitab ilal haqqi maring hak, il islami tegese Islam wa ila tariqan lan yo tegese maring dalan mustaqimin kang jejeg, tariqihi tegese dalane Allah atau dalane Islam. Ya kaum manahi kaum ingsun aji budaya Allah nyembadani sira kabeh ngiyakno sira kabeh dak ya Allah ing wong-wong sing aja-aja ning Allah utawa dak ini Allah. Dak ini Allah ya wong pancen mulang krana ben wong seneng pangeran ora seneng dekne terus dekne sing untung tak entuk dhuwit mboten dak ya Allah iku wong dakwah sing wong dadi seneng apa pangeran ora dadi seneng dekne. Muhammad dan tegese Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilal imani maring iman. Wa aminulan percaya sira kabeh biji kelan dai Allah ta dailah yaghfir mongko mesti nyepura sapa Allah lakum min dunubikum sang dosa-dosa sira kabeh. Manane badia tegese sebagian itu dunum. Li anna minha krana sak temene sebagian dunum al-madzalima biro-biro kedzaliman. Maksudnya Allah nyepura dosa menak isiman sebagian nak utang ya sahur apa nak utang ya sahur. Mergo iku madzalim napa? Madzalim nak utang ya sahur. Lah dosa delok warung kopi bareng gampang urusane napa? Gampang. Tapi nak utang ya sahur. Jadi pangeran iso nyepura mripatmu tapi rasa nyepura utangmu. Mergo iku madzalim apa? Madzalim.
Wala tufarulan ora den sepuro apa dzunub sing madzalim ila biridu ashabia kecuali kelan ridane pemilike al madzalim. Wa ijib kelam nyelametna sapa wa kumisra kabeh min adzabin sing sisa alimin kang larana mulimin sing kang larana. Wa man te wong layu jib kang ora nyembadani sapa man da iya wa falesa mongko ora ana sapa man bimujisin kan sing ngapesno fil ardi dalam bumi. Di wong kudu eling siapapun dia itu tidak akan bisa merubah bumi. Kabeh ku kersane Allah. La yujisu tegese ora iso ngapesno sapa wong Allah ing Allah bil harabi misale kelam layu min husange Allah. Fa yufawituhu ta fayafutuhu. Kiye-kiye macane ping kalih wonten sing dianggap sangka fawata yufawitu tafwitan wonten sing nganggep mutaaddi bin nafsi fatahu napa fatahu. Wale salan ora ana sapa wong maksude iso lari fayufawitu mau utawa fayafutu mongko iso menghindari sapa wong ku ing Allah. Iku ora bakal iso wale sa. Lan ora ana iku lahu kedhe wong liman layu jib maring wong sing ora iso nyembadani layu jibu min duni sing saliyane wa auliya sapa pira-pira kekasih ansor nek pira-pira penolong yat fauna kang nolak sapa ansor anu sang wala ada ing siksa ulaika temungkon-mungkon kabeh ai alladzina lam yujibu wong sing ora gelem nyembadani Allah iku fi dhalalin ing dalem kesesatan mubinin kang jelas bayine nek jelas lahirin tuh. Nggih kula terangno menyangkut jin kula nerangno sing orisinal sesuai riwayat nggih engko nek sing sesuai pengalaman terserah pengalaman masing ana sing tau roh hantu nek sing ganteng mungkin roh nek sing elek hantune wedi roh kula terangno masalah luhut riyen jannah jin niku maknane iku sesuatu yang enggak dilihat jadi tidak kelompok tertentu secara wasfiyah. Ya amanat kula, sampai ke alim kaya kula engko oleh beda. Ngono itu kula garansi bebas nih. Jin itu secara wasfiyah itu tidak kelompok tertentu. Yang kena taklif kayak manusa mbek jin mboten secara wasfiyah. Karena maknane jin itu yang tidak dilihat napa? Sehingga kalau dengan versi wasfiyah itu iblis juga namanya jin. Mulane tenggere surat Kahfi napa surat napa wis pilih Kiai Mansur Islam kana minal jinni fa fasaqa. Dadi illa iblis kana minal jinni. Iblis itu kan tertua. Dan apa maknani kana ana sapa jin iku kana ana sapa iblis iku minal jinni. Berarti kan tuwa jin. Wong iblis iku anake jin. Nek ayat iku illa iblis kana minal jinni. Iku nek mbok maknani ismiyah ku kacau. Mana ismiyah artinya apa? Jin itu kelompok tertentu sing dadi indukane iblis. Nak ndelok ayat illa iblis. Lah makna niku keliru. Ora wasfiyah. Tapi keliru ya oleh biasane biasa keliru. Ngono kok repot. Biasa keliru ya. Nah sing bener ku diwasfiyahno Ki Mansur. Dadi illa iblis kecuali iblis kana ana sapa iblis minal jinni sangka kelompok sing ora kena didelok. Dadi tetep nganggo makna napa? Wasfiyah di ayat itu, napa di ayat itu. Mulane wong nek edan iku bahasa Arabe majnun, napa? Mergo masturul akal, apa? Bengi ya jenenge falamma janna alaihi lailu, malam sudah gelap. Terus anakem kowe zaman cilik ning gone wetenge mbokmu iku jenenge janin. Karena masih di mastur fil batni di enggak bisa dilihat. Nah sebab itu jin itu ya biasa, maksudnya biasa itu ya karena kita tidak bisa melihat, nyebut kelompok itu jin. Tapi di komunitas jin mungkin kue sing darani jin. Jadi jin-jin jalalen ini. Lha iki teori, iki aku kok ngomongi wasfiyah, kira usah tersinggung, bocah kok goblok ngono iki ora usah tersinggung. Dadi yo tenan ya iki dadi kok kapan-kapan WA-an mbek jin. Apa pendapat Anda tentang kita? Ndekne mesti antum al jin, kamu semua itu jin jalalen. Cara wasfiyah napa? Nah, tapi kemudian ada yang sudah ismiyah. Ismiyah itu alamiah, napa? Alamiah itu disebut sakolen, apa? Ada kelompok jenenge manusa yang ini sing doyan babon, doyan dhuwit, doyan jabatan, hasud dilakoni kabeh. Tapi ya kadang sungkem ning pangeran iki apik lagi jenenge manusa. Lali yo gelem eling yo gelem. Insun jenenge apa? Insun. Lha iku duwe rival, duwe padanan jenenge jinnun. Padha-padha dua kelompok sing iso mlebu neraka, iso mlebu. Tapi secara kasta itu tinggi manusa. Sehingga hampir ijma'nya ulama jin itu tidak punya rasul sendiri. Dia rasulnya nginduk rasul manusa. Jika yang dakwah ke jin ya tetap Rasulullah Muhammad SAW karena jin tidak punya rasul mandiri. Jadi di gamane Jibril ora kenal ana rasul kok kelompok jin tetap nginduk
Manusia. Nah, terus berhubung Nabi juga dakwah ke jin terus banyak kiai sing GR ya dia murid jin. Mergo ulama warasatu. Sauni-unine lah soalnya terus dene mulang ngarepe ku minyak apa jenenge sing larang ku sing tunggu bodoni wong terus biasa dimusuh. Wah, misek cek murah ono sing luwih larang. Lu larang lho. Apel jin. Ya kok apel. Alumni ya. Ya sauni-unine wis. Wes hasil terus jare iku nek ana wangi-wangi iku jine teko ya wangi minyak iku ora. Tapi sing dukono iku ya wong gampang dibodoni ya. Alhamdulillah ada 2 perbodonan mau. Wis padha dene. Tapi apapun iku jin pancen ana. Ya dadi jin iku ana mbok bentuke piye kowe iso kenalan dhewe. Lah nek iso kenalan ya cukup delok TV sing dikhayal-khayal sutradara. Tapi memang hampir semua ulama lah, terutama keluarga Quran itu memang ya udah biasa, santri jin apa biasa. Tapi biasanya diabaikan yes. Wong nyatane ora tau daftar mondok dadi piye. Menawa diabaikan iku mergo ora pati daftar apa piye ya ora roh, tapi memang tapi apapun itu kowe kudu iman iku dawuhe pangeran bahwa di luar kita iku ana makhluk jenenge jin. Ya tapi tadi di Quran kalau kata jin itu bisa ismiyah, berarti naun minat sakolen. Memang dia sakolen apa? Bisa wasfiyah. Lah kalau wasfiyah itu yang di ayat illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Lah itu paling di antara yang paling homid. Homid itu ruwet rada samar ning ilmune Quran apa? Karena apakah semua ayat itu ismiyah apa napa? Wasfiyah. Ya kalau ismiyah ya memang dia sudah punya nama tertentu dengan makna tertentu. Tapi kalau wasfiyah ya lebih netral kan, karena kita yang nekuni tafsir itu kadang-kadang seneng wasfiyah gimana sih? Wasfiyah itu kalau untuk pengobatan atau saintis atau pengetahuan itu lebih lama, lebih lama. Bahkan bisa digosowan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya ngeten, contoh yang paling masyhur. Orang-orang ahli embriologi mungkin janggal ya, kena dikatakan min alakin itu dari segumpal darah. Karena mani yang jadi segumpal darah itu tidak jadi orang. Dia mungkin maknanya min alakin itu semacam sel atau apalah, pokoknya sesuatu yang menempel di rahim. Mungkin dia memberi penjelasan sekian plasma, sekian zigot, apalah sesuai disiplin mereka yang nempel ke dinding rahim itu yang jadi anak. Sehingga dia lebih suka min alakin itu dimaknani sesuatu yang nempel dari aliko yakliku alakon, sesuatu yang nempel. Ya karena mereka memang menekuni disiplin ilmu yang seperti itu, no? Nggih monggo itu kan lo genatih bantah tiang, tapi kan nang Quran segumpal darah itu bahasa Jawa, dul ning Qurane min alakin. Malah oleh bantah, dokter-dokter itu bohong. Di Quran tuh jelas manusia dari segumpal darah bahasa Indonesia, Quran bahasa Arab. Sing ana min alakin. Nah itu kan andekan ini cerita, andekan yang benar itu ahli kedokteran, itu pun tidak merubah kebenaran Quran karena alakin bisa dimaknani wasfiyah atau dimaknani secara balaghah. Maknanya manusia sing sombong-sombong ini iki, sing gayane pinter nggawa sawi macam-macam, iku ya min alakin, materimu segumpal darah. Jadi bukan dia yang jadi manusia, tapi jenis materi Anda itu sama dengan segumpal darah. Ben ora sombong. Kowe mletemu ngono iku jenis segumpal darah alam. Jadi dibalaghno napa? Nah, hal-hal seperti itu mungkin semua dalam disiplin ilmu napa? Tafsir. Abu Bakar khusuk-khusuke wong paling sopan. Nek semua angkel mbek wong nak ngomongin. Antal ladzi akhrasta min makhrajil bauli marratan. Antal ladzi kharasta min makhrajil bauli marratan. Rai koyok kowe iku sing metu kok dalane uyah ping pindho. Mani metu ka wong lanang iku ya kok dalane uyah. Kowe lahir ka mbokmu ya kok dalane. Rai ngono kok sombonge ra karuan. Ada hal-hal yang kita ini dengan status seburuk itu. Sing nggawa sawi lho, kabeh sing nggawa sawi. Sing nggawa jalalen, sing pidato mlepuk ora kok tohal. Sing disebut Saibul Fadilah wal Karamah wal Musibah iku kabeh. Wasada wae, apa sak wasada, Bang? Cakah ya. Apa Saibul Fadilah? Cakah.
Apa ya? Kok akeh kok. Apa biasanya MC kok boy? Apa? Fadilah atau apa? Untuk saat saya. Kalau tambahin orang ada. Oh maksudnya seada itu seada. Nah kiai ini gede ya orang ada. Ya masuk ya. Ya yang kok kayak orang ada kayak Mansur tenang. Ya jadi Mbah Mun sering cerita berkali-kali mungkin marrotin sama saya juga sering cerita di depan umum. Ono kiai uper dikandani wong ono mugambolan zaman rame-rame Neil Armstrong lah sinten. Iki tok muni ra mungkin, kok jare bolan ning langit kesekian. Dene bayangno langit itu koyo benda padat. Kok iso ditembus? Kanjeng Nabi Jibril totak pamit. Gawe babul. Terus wah kiai ini melarat pisan. Bayangno pintu langit sok kriyat. Padakno omahe kok gedhek jare. Tok sapa iku Muhammad, mbek sapa iki Jibril, mbek sapa Muhammad terus kriyat lho. Jare Mbah Mun sembrono ki desa. Mulane ki desa sok ben iku bahaya, nek ora istighfar. Wong pintu langit kok dibayang napa? Kriyat. Jare mulane swarga jare Mbah Mun cerita Mbah Mun. Malaikat paling seneng gak panitiane wong desa. Mergo roe pakanan muk sithik. Dadi jaluke ya iku. Wong swarga karek khayale, karek apa? Khayale. Yo swarga nuruti sampean ya bingung lho. Iki kan roh wanita Pakistan tuh. Wong desa iku ora wong angon melek sithik wis masuk wis. Lho nuruti Kiai Mansur ngene wis ora. Masak napa wae, babon napa wae wis ora. Lho kan wis ora kan. Wah, Turki. Ndek sing ayahe iki Turki iki. Ndi? Uzbek bareng. Wong desa iku ora wong jari anangon ngono seneng wis. Melek sithik ngono sowan guys. Masuk wis apa? Lha iku sok ben wong kiai-kiai desa ke Mansur ngayal swarga ya pokoke ana gethuk, ana gemblong. Apa? Gebili. Terus wong wedoke pokoke melek sithik ngono wis. Tapi swargane wong ngene-ngene iki. Turki 3 Gusti. Maroko kalih. Italia piro lho jatahe piro lho? Swarga piro jatahe piro? Piro betul. Iku malaikat maut ngurusi. Engko pakanan yo pizza wangel. Hamburger ribet ra karuan. Nek iki desa, wis seneng malaikat nglayani iki desa. Cung, kowe yo bojo sing piye sing niku lho Gusti. Pengalamane iku mok ning majelis taklim terus roh rodok melek sithik. Ning pengajian muslimat. Ya MC-MC-ne Tuhan wis masuk. Warga sesuai apa? Khayal. Mulane khayale manusa sing haram-haram iso ben dituruti pangeran. Go ngerti ning donya iku saleh iku ngempet. Mulane ana wa khamril ladzatil lisyari. Iku pangeran. Dadi wong ngempet ya sakake ternyata ya. Tapi koyo kula ni wong parek pangeran ngempete yo kangen pangeran kok raimu. Ruwet swarga ku ruwet kaya ora ana kepengin no serang angkat gak marah ya. Ya tak terang. Nah, saiki pertanyaane, nak jare Mbah Mun dawuh Mbah. Padahal sama itu maknanya ma'alaka, sesuatu yang di atas kamu namanya sama. Jadi kalau iki asal sak dhuwurmu disebut sama. Kalau gitu sama itu bisa maknanya mutlakul hawa, asal atmosfer atau angkasa luar ini bisa disebut apa? Sama. Anak ngono berarti mbuh kecelok ning langit papat, mbuh telu tetep iso dinaiki wong mutlakul hawa, ruang kosong. Buktine ana ayat wa faruha bisama kasajarotin thayyibatin asluha tsabit wa far'uha. Jadi iku jelas Allah bakas tentang kurma napa? Kurma iku Allah istilahno akare di bawah wa far'uha bersama. Padahal wong roh kabeh nak pelepahe kurma iku
Ya mau ning kono tok, sekitar 4 meter 5 meter. Tapi Allah nyebut ya wafaruha. Berarti maknane sama iku ya kullu ma ala kamlane Allah disebut sama wa ala. Sesuatu sing dhuwur disebut sama. Kayak Sayyid Ali Al-Habsyi nyifati Nabi ya ta'ala masduh wa sama itu maknane luhur no? Luhur. Nah. Berarti itu wasfiyah apa ismiyah? Wasfiyah. Mulane ngaji, mbek wong alim urip, aja ngaji mbek wong mati. Nah ngaji mbek wong mati iku terus kowe sok-sokan wali, boleh mung golek akik ngono wae. Ci mbek wong urip. Soalan wali-wali mitos dulang wong mati urusane wali ora urusan paham nggih. Urusane ngaji mbek wong urip ngene iki, engko nek entuk ya didol, nek kepayon ya alhamdulillah. Wong donya iki apa? Donya ya kudu entuk wong apa? Hafid yo payu. Mubalek yo payu, perdukunan yo payu. Enak ning dunya ku enak, pangeran uji apiane. Apa didol kena ning Allah karim. Kulo nak tahajud iku munajat mbek pangeran Gusti jenengan uji apiane. Agama iku barang sakral jenengan dol jenengan barno mawon sing ketol. Cara aku dadi malaikat azab ha. Wah. Mulane ra dadi perkarane mangkel tenan cara kula. Oh, baik didol. Lho jin ngono lho perdukunan jin. Gerduwe wae didol iso. Ngono ki ono sing jaga. Kula nate wawancara mbek tukang jaga. Lho niku piye? Iso nerangno Den. Wah, seruat pokoke donyaku. Iya iso didol gerdu. Gudel iso ya, gudel. Kontrak ya. Oh iso kabeh donya. Agama ya kena ya padha kena kabeh kena. Subhanallah. Repot. Ya, saiki jin balenen. Dadi nak ngono sama iku ya ora mesti maknane sing koyo diceritakno mau kiye desa sing kriyat-kriyat. Tok. Nah, itu paling angel ning ulumul Quran. Apakah lafaz itu ismiyah, apa lafaz itu wasfiyah? Nah, kita sebagai orang yang nekuni Quran. Maksudnya kita itu ya kita semua lah. Kowe barang sing go jalalan-jalalan go wasawi. Jalan. Lho kula ora sering diskusi mulai nyun sewu Mbah Mun anggere diskusi tafsir ya kalian kula. Anggere ngendikan tafsir sering mbek. Kalau kula didudono tafsir beliau sing aneh-aneh. Bukan apa-apa, ketok sing pantes dijak bakas mboten perkara pilih-pilih murid itu mboten. Misalnya bakas kowe apalah mabadik. Terus piye ngawitine bakas iku kondi wong. Quran rapal tak kok hadis ora rapal. Apale opo jal-jalut kan ora ono hubungane. Ambek diskusi ilmu apa? Tafsir. Gak nyambung. Ya tak terang no, ya. Nah insun juga sama. Insun itu orang yang potensi lupa. Pelalinan jenenge insun. Nah sekarang syaiton itu mutamarrid. Syato atau syatona. Ada yang bilang syatona. Ada yang bilang syato. Nah syato berarti nunnya zaidah. Kalau syatona berarti nunnya apa? Asli. Kullu mutamarridin sama syaitonan. Makanya aku ngaji Jalalain iki soalnya setan kabeh. Ketika kowe mutamarid ala Allah, gugat pangeran. Kenapa Gusti ada orang lain jenengan takdir dadi kiai, dadi habib, dadi wali kula kok tetep wis melarat ora habib, wis melarat ora kiai. Nah, penggugatan terus pada Allah jenenge setan. Nah disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni, setan manusa dhewe. Fakullu mutamaridin ala Allah yusamma syaitonan. Jika kita muni auzubillah minasyaitonir rajim, aslinya ya auzubillah min syarri nafsi. Lah karena mutamarrid. Nah, mulane disebut sayatinal insi. Tapi ketika syaitan itu makna ismiyah, dia punya nama tertentu untuk kelompok tertentu. Ya kita ini pasti tidak setan. Alhamdulillah kan. Kita ini pasti tidak setan, tapi dengan makna ismiyah. Tapi masalahnya kata setan tahu digo pangeran makna wasfiyah. Mesti gue mlebu. Nah, itu disebut sayatinal insi wal jinni. Setan manusa lan setan jin. Semangatnya apa? Setane jin itu senengane nyesatno wong. Manusa luwih nemen. Sesat-sesate dhewe ngajak-ngajak wong. Melarat-melarate dhewe ngurbano wong liya. Isane agama mau iku wis ngomongno. Sing untung ndekne agama ora untung. Lah kok untung piye ilmu rong ayat dienggo ngalor ngidul mulai ngiyai nganti mati. Mulai ngiyai nganti mati. Lah nek ngiyai ini 20 tahun. Berarti wong Islam mau dikenan ayat loro iki. Jadi bukan repot.
Jadi lah iku sing angel. Ndak ada penulis tafsir atau penulis tafsir kecuali bingungnya urusan-urusan ngono. Ya tapi akhirnya ya ora bingungnya barokah wong duwe insting, duwe nurani. Ya lala ya do iso kaya ngene iki sing ngaji-ngaji ini kan asline ya ndak sealim sing peneliti, tapi ya iso. Wis disimpulno pokoke Islam ngkon apik ninggal elek. Ya wis iku bener. Wis ora usah tok titis pokoke Islam ngkon apik ninggal elek. Wis gak penting. Mah iki wasfiyah ta ismiyah ora penting. Gak penting. Nah saiki kok mubalek balik nih mubalek. Dhisik kata mubalek itu sakral. Mergo mubalek orang yang menyampaikan agama Allah dengan ikhlas. Ismiyah. Sehingga mubalek dhisik keren nabi mubalek. Nabi ngendikan ala hal balaghtu. Aku es nyampaikno. Balighu anni walau ayah. Tapi saiki mubalek itu namanya sudah ismiyah tapi ganti generasi. Angger wong geleme mulang kok ngenteni dikei panggung. Ya, apa mulang yang ngenteni dikei panggung. Ngenteni disebut Soibul Fadilah wal Karom. Dhisik ku yo ora angger wong kangen pangeran terus wong liya diulang, ketemu petani ning dalan yo diulang, ketemu wong melarat ning dalan yo diulang sak kecekele. Saiki wong apa mulang yang ngenteni yo gekno panggung. Panggung iki ra pas gremeng. Son sita merah pas yo gremeng. MC ini salah nyebut Soibul Musibah, ngamuk. Kak misalnya MC ini rapat ayu kayak gremeng kak misalnya. Gak menarik, membaliknya kelakuan ngono. Jadi itu ada pergeseran nama. Iku wak tunggale kaya riyen Salafi. Kulo ijek emot pondok-pondok kita itu bangga disebut as-Salafi. Nah saiki kiai-kiai muni Salafi mantul. Mergo maknanya sudah pergeser. Isi al-ma'had as-Salafi yo keren. Saiki muni Salafi yo. Haula iku napa? Ora rasa diterang pokoke haula iku. Rasa diterusno. Nah, itu yang repot. Lah kita ini kan neliti ya, tak. Mulane kula nu sering diceritani bapak. Sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zamanku itu berkali-kali. Mungkin sampai cara bahasa kasarnya nganti bosen. Mulai kula latihan kiai sampai wis dadi kiai yang paling sering sok kowe ngalami zaman sing ora kaya zaman. Justru itu bapak dorong saya tidak harus sepersis beliau. Tapi kadang-kadang wong awam iku fanatik, putrane yai kudu koyo Mbah Mun, putrane Mbah Arwani kudu koyo Mbah Arwani. Padahal beliau-beliau malah yang pesen kowe iku ngadepi zaman sing ora kaya zamanku. Mulane kowe ya aja kaya aku. Semangatnya sama, tentu al-maksudul adzam sama-sama mulang umat Kanjeng Nabi. Tapi tetap modelnya kan beda, wong zaman. Kowe lah misale wis ngene iki lho sing seneng kula. Dhisik wong seneng kiai ya go gula, mulane dhisik istilah wah kiai gulane akeh. Waktu dhisik ku kager kiai istilah apa gula. Toh pidato pakai gula gremeng gak kira-kira. Apa? Iya. Mesti gremeng. Ngusra zaman iki. Dhisik ujene pidato ning desa-desa gani pitik, bebek, telo, wedhus ya. Gedang ya. Jajal toha gani ngono. Jadi itu perubahan. Nah, sing paling parah iku ning fikih. Dhisik iku makruh iku faqal haram. Jenenge makruh iku dadi ngene wa yukrahu al-kufru wa zina ngono. Takbir dhisik. Wa yukrahu al-kufru. Mergo maknane makruh dibenci Allah. Ya berarti kafir itu ya makruh. Mulane Allah ngistilahno ijek wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wah tapi ning fikih saiki makruh itu dunal haram, apa? Jadi haram itu ekstrim, makruh itu di bawahnya. Kayak rokok itu jenenge makruh. Tapi pernah ada periode makruh itu faqal haram. Ya wes, iya, kenapa bedung dia, itu istilah. Mulane kula dari sekian kenangan kula mbek Basal Mahfud ngendikan al kiai ismun lil alim al alamah lahu akhlak. Bahasa Arab beliau ngendikan. Dhisik kiai iku ismun likulli alimin alamah lahu akhlak. Tapi kiai sekarang iku iso angger wong pidato jenenge kiai. La maknalah iku ora ono maknane. Wis pokoke angger wong ngono iku rai ngono iku jenenge kiai. Dhisik gak kiai itu nunggu sekian status. Andene alim, alamah, cek lahu akhlak kata beliau.
Lah akhlak ora doyan dhuwit angel temen nerang. Ora pati kedonyan. Angel temen nerang lho lagu akhlak ku. Nah kula ngaji wae. Mulane kula ora seneng sowanan. Ora kok sok-sokan ikhlas. Kuwat. Ruwet. Ya sang minta 100.000 njaluk swarga. Mbok sing nyalami 1 juta njaluk dadi bupati ku cek larang jalukane ku cek. Reno-reno. Ning rasa salam tempel ngaku dulur ruwet. Lagune wis apal. Wong aku nyai wis pengalaman mbek lagu-lagu. Ngaku-ngaku. Ah, pokoke saiki ngaji titik apa? Oh, ruwet. Keluarga besar ya. Jadi eling-eling. Lafat-lafat sing ning Quran iku ana wasfiyah, ana napa ismiyah dan itu ndak pernah. Nah, Quran juga sama. Quran min haitsu innahu makruh iku diarani Quran. Mergo makruh dibaca. Wa min haitsu innahu maktub memang ditulis disebut hamim wal kitabil mubin. Wa min haitsu innahu fariqun bainal haqqi wa bainal batil. Quran itu misalkan hak dan batil. Sumia furqanan dikatakan apa? Nah, karena furqan itu secara wasfiyah itu pemisah hak dan batil, maka Taurat juga namanya furqan. Dan disebut walaqad ataina Musa wa Harunal furqan. Ora kok furqan Quran kayak kita 30 juz, tapi Musa lan Harun tak kei furqan. Iku al-fariq bainal haqqi wa bainal batil. Ya maksudnya tak kei Taurat. Iku berarti makna apa? Wasfiyah. Ana kayak kudu sing syukur tau ngaji gini. Ben waras sithik-sithik ya. Ora men janjeni roh raimu swarga, ngrungokno majelismu swarga. Oke ini dhewe ra jelas swarga. Ojo ngono, ngiyai ku ojo. Ayo ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Mergo lah itu yang jadi kula nerangno detail sekaligus nekan. Wong sing nekuni Quran ora usah kecangkeman. Ngaji Quran iku angel. Kita kudu hafal qawaid. Kula nganti sakniki sampai lali mbok khatam piro maca qawaid asase Said Muhammad tentang ulumul Quran. Saya maca Itqan, maca Al-Burhan. Saya gadah kenangan panjang dari Mbah Mun, dari bapak, dari orang-orang ahli Quran. Saya kanjanan Profesor Kures, Pak Said Akil Munawar. Banyak teman-teman yang niku mawon koyoke jek kurang, jek ngalami kasar. Nah gue mau gue terjemah ruwet. Tapi ya kula ngergani, seneng ning Quran tak regani. Tapi ra usah fatwa, seneng tok wae, ra usah fatwa. Makome makom seneng aja makom fatwa. Ya senenge kudu regani. Lah timbang kowe ya malah ya ora paham ya ora gowo terjemah, malah ape gowo apa. Nggo. Eling-eling. Itu paling angel ning ulumul Quran. Nah, kamu tidak bisa terus mentang-mentang kamu suka ismiyah mesti ismiyah. Buktinya Nabi Musa Allah ngistilahno walaqad ataina Musa wa Harunal furqan. Padahal kita bilang furqan identik dengan Quran. Tapi nyatanya Musa dan Harun disebut dikasih furqan. Nah, Injil juga sama gimana? Pernah dalam sebuah hadis sahih. Ketika Allah nyifati hadhil ummah, napa hadhil ummah. Iku Allah ngendikane di antara yang dingendikane kan Nabi Muhammad terus dipuji-puji pangeran gini-gini. Di antara umatnya dipuji ana jiluhum fi sudurihim. Apa? Ana jiluhum fi sudurihim. Mulane umat Nabi tenan kudune aku. Kudune Ki Mansur ngapal-apal Quran. Di antara khase hadil ummah iku ana jiluhum fi sudurihim. Qur'ane iku ning atine. Iki ra niat ngenyek cerita wae. Dadi normale umat Nabi sing mendapat status resmi iku sing atine iku apal Quran, ana Qur'ane. Normal, maksudnya iku bener-bener normal, iku bener normal kalau dadi umat Nabi normal mal. Tapi kowe kan ahli balaghah. Lah tapi kok lu ge Quran, Gus. Wal asri ge Quran. Lah niku kula apal. Wes alhamdulillah saune. Tapi ngono iku tetep mukhtalaf alaih. Maksudnya sing mesti disepakati ya sing apal 30 juz. Sesuai kali. Tapi ya sik ya ora usah diterusno. Sok ngono. Asline ngono. Nah, soalnya ngono. Jadi termasuk khosiyatu hadil ummah iku ana jiluhum fi sudur. Yo pancen aneh tenan, Quran pancen aneh. Ki ngapal Quran sak lembar ora iso hafal. Mau sak lembar. Quran 30 juz. Kuwi kudu diwaca war. Khatam.
Ono sing saking laris sedina ping pindho ki Mansur. Bolomu sedina dhisik ping pindho. Lho dhuwitmu kok akeh? Niku Mas, aku saiki laris sedina ping pindho. Tapi sayang Mas wong desa kabeh sithik ya. Senenge nek sing undang membelah. Mergo luwih apa? Akeh. Ya ono rayu niku ya ono wong akeh. Ya konser yo. Ya dadi ana jiluhum. Dadi artinya fakullun minal Qur'an wa Taurat wal Injil iku iso menempati. Jadi yanzilu kul wahidin minhum manzilatal akhar. Dadi mergo kabeh di semangat kitabuh, napa di semangat kitab. Jadi saling bisa diganti. Pasti bisa diganti mergo istilah itu kadang podo-podo dengan makna al-farik no? Al-farik. Ala balene ya. Summiya Qur'anan li annahu makruh. Wa maktuban li annahu maktub memang ditulis. Terus Quran diarani meneh disebut ayat. Bal huwa ayatum bayinatun fi sudna. Saiki jin ya ngono. Diarani jin mergo ora ketok. Angger ra ketok ya jenenge jin. Nah, mulane ana illa iblis kana minal jinni. Dadi nek maknane ya kana ana sapa iblis iku minal jinni setengah saking makhluk sing ora kena didelok. Aja mbok maknani jin sing ismiyah. Nah, mbok maknani ismiyah ora repot illa iblis kecuali iblis padahal iblis iku master sing paling awal. Karena ana sapa iblis minal jinni turunan jin kan jadi paradok kan? Saiki jin mbek iblis tuwa ndi? Tuwa iblis. Iku pentingnya ngaji. Dadi kowe roh mana yang Allah ngendikan itu ismiyah, mana yang ngendikan wasfiyah. Nah kayak Tuhan mau balik, itu jelas wasfiyah. Pokoknya anggar wong pahpo nyampe no agamane pangeran jenenge mau balik. Wasfiyah. Nah mana ismiyah dhisik mau balik ku wong top. Wong top wis. Man balaghu anillah. Ora butuh panggung. Ya kaya iki alim dhisik. Kaya sinten Seban Ar-Ra'i ndek nangon wedhus. Ya angen wedhus tenan, tapi sing dialimno ndekne wae angen wedhus kancane do ngaji. Hatta Imam Syafi'i nak iskal niku marani Saiban Ar-Ra'i. Diskusi. Kok gelem balik saiki ra gelem. Wong nerangno hukum ngenteni panggung. Miki api MC ne kudu muni Saibul Fadilah wa Sa'ada wal Karomah. Aduh, masyaallah. Tapi ku yo mubalek, tapi ku bawa wasfiyah apa ismi. Baik. Tapi kalau suwun siapapun yang sedang jadi mubalek wasfiyah iku rubah sithik-sithik ke ismiyah. Ya wis pokoke maksudnya ya ning panggung ya pidato tapi ning omah ya mulang. Dadi fair ana takoki pangeran. Takoki pangeran, "Kowe pidato kok ngene-ngene." Kula tapi teng omah nggih mulang Gusti, ning sawah nggih mulang, ketemu ning dalan nggih. Dalan. Ora kok mulang ngenteni ana panggung. Boten kritik, pancen ngelingno ben kersane kabeh diridani Allah Subhanahu wa taala. Yo kudu golek ridane pangeran. Gelem ra gelem. Dah dong nggih. Dadi mpun lho. Lah sekarang jin yang di sini itu jelas ismiyah yang sekarang dibahas. Yang sekarang kita bahas itu jenis jin ismiyah. Ada kelompok tertentu yang metuki Kanjeng Nabi. Lah ini di sini jelas ismiyah, napa? Karena mbok arani jin wis ra kena wong ndekne ketemu Kanjeng Nabi. Berarti kan bisa dilihat sudah. Paham nggih? Ya sudah ini kelompok tertentu sing wis ya wis pokoke ngono iku. Lah terus kelompok tertentu wis iman mulai zaman Nabi Nuh. Yo tahu ngaji usul fikih. Dadi jin dhisik yo ngaji sing pinter-pinter yo alim. Ono tau mondok bareng. Ono yo ana sing NU macam-macam, ono sing Muhammadiyah macam-macam. Mboten iki kula terangno ben sampean ngerti. Tak waca mawon. Betapa mereka itu pinter. Iki rungokno mawon. Kira paham lah pokoke rungokno. Kanjeng Nabi tahu dipethuki jin. Iki ketok anak jin yo ngerti usul fikih, ngerti dakwah, ngerti jin sing iki maksudnya. Ya jin sing iki sing. Ah dadi ana iki cerita-ceritane kitab ki ngandel kena ora ya kena ngono. Kowe nentang ya ora ngurangi derajat kitab iki. Kowe duka ya ora nambah mulyane. Wong ora penting apa? Nabi pas di Madinah kuntu indan Nabi wa bi zahiril Madinah di depan umum. Isbaq aqbala syekhun yatawakka ala ukasi. Faqala Nabi innaha lamisyatu jinniyin. Jadi Nabi ketika roh mlakune ke Mansur muni iki mlakune apa? Jin. Niki teng niku nggih Mansur. Teng kitab Futuhat Ilahiyah, teng kitab Futuhat Ilahiyah. Enggak golek ide wae nang sarah iki tentang masih tentang jin.
Tapi tak wacana ben kok kowe nang golek ning omah wis tau paham apa. Engko laline ora apa-apa biasa. Sesuai rencana Tuhan al-insan makhlul khata'. Faqala nabi innaha lana ghamatu jin. Faqala saya ajal ya Rasulullah. Faqala nabi min ayil jinni anta. Kowe jin kelompok endi? Terus qol ya Rasul inni Ham bin Latis bin Iblis. Jadi generasi kepiro? Faqala lahun nabiyyu la ara bainaka wa baina iblis ila abawaini lho. Kowe tok iblis mau kacak wong loro tok. Jenenge lucu jane. Wah keren, maksudnya keren itu tua banget kan. Qala ajal ya Rasulullah. Faqala lahun nabi kam ata alika minal umri. Qal akaltu umrad dunya ilal qalil. Kuntu khina kutila habil hulaman. Zaman habil dipateni kula pun ngertos. Kula roh agama didol terus urip. Gak cerita biasa. Soalnya walhasil terus cerita. Terus walhasil terus dia cerita terus di antara kegiatannya itu wa urisu bainal anam. Kulo niku tukang gawe konflik, spesial pembikin konflik. Gawe gaduh gawe onar ya, gawe onar. Faqala nabi bi'sal amang. Kelakuan cara bi'sal. Ya rungokno sing pakar-pakar jin rungokno. Ya niki intiya futuhat ilahiyah ya tentang ayat niki tentang ora mbok golek ini kitab ora ono nyalano. Gus kok piye nanggonku ora ono. Kula nak pulang sampeyan tak ilingi bapak niku suwayange balbe umat terus. Nek ana wong awam terus muarung terus mecingkrang ra di dhuwit bapak seneng. Lah ya wis gede kok kalah mbek wong iku. Wong kok senenge ngono maksudnya. Metingkrang ning warung ambek rokokan. Ijek ngenteni nomor jare wong kok bariku terus moro pandangan yo. Moro pandangan kan dhisik ra ono telepon to, ngenteni bis malam liwat e. Mun ngrisok dijawab. Wong kok mulyane kok. Ngalang-alang kiai. Wis melarat ra di dhuwit sing dikhayal dhuwit gede. Wong kok mulyane. Terus bapak ngono kuwi umat Kanjeng Nabi ya. Muga-muga tuane tobat. Sik kakek tobat. Saiki do tobat ora ngaji aku dhisik bapak sing lara itu. Kuwi dhisik tok SD. Nate lho Gus. Wis saniku pun bot. Wis tobat mergo serono. Perkara SDSP wis tutup ora kok perkara. Sesumat sing kumat guys. Bi'sal amal dewe Nabi bi'sal. Faqala ya Rasulullah iki wis Islam. Da'ani minal itab, minal atab. Mpun Nabi ojo senengane kok nyalahno. Mpun ampun dipakas. Dadi nak jeneng yo karo elingno Nabi. Nah, fa inni mimman amana ma'anu. Zaman Nabi Nuh dadi nabi kula siman. Wa atabtu fi da'watihi. Iku kan nunjukne dhek usul fikih. Ketika Nabi Nuh muni Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin adayo. Jenengan Nabi model apa enak wong pasut-pasut entek. Debat ambek Nabi Nuh. Lha berarti ra iso ngaji. Mulane wa atabtu waladayo kula ora cocok ambek metodene Nabi Nuh keren. Terus fabaka wa abkani. Akhirnya padha nang yo aku getun. Dadi lucu kan. Kayak iki cerita ya Rasul. Jadi ngok kowe nek dadi kiai mbok ora kok kitab iki sawangane kenal jin niku. Wah. Terus ana wong keblodrok nganggep kowe iku wong kondang. Terus entuk orderan. Ya alhamdulillah napa. Mpun kula niku kiai apian, mboten ngarah kula gugat mpun sakune. Kula niku sampun munajat mbek pangeran. Ilmu ku didol karep ya. Sementing umate Nabi, sementing aja dienggo kumat apa. Jadi jelas ya. Jadi zaman iku Nabi Nuh mun dikomplain ambek jin tertentu sing ra seneng model dakwah habisi napa. Iku Nabi Nuh kan nate gadah donga pasot cara Jawa Rabbil tadzar alal ardi minal kafirina daya. Waqal wawahi inni laminan nadimin. Inunjukno mulane syariate Nabi Nuh iku mansukha ning bab habisi. Buktine Nabi Nuh piyambak gedun. Ya terus jenenge cerita. Kau usah debat mbek kula dekne nangis terus dekne ngaku. Aku dhewe gedun. Ben sing dakwah ngedol iku ya muni ngono ha, gedun. Apa ya? Gedun. Ben sing ngedol-ngedol dakwah iku ya gedun. Tapi ora ngedol ya gedun kok ora suge-suge. Nanti sing ikhlas ya gedun kok ngene-ngene wae. Gedun ndi ki Mansur sing ikhlas sampe sing ngedol ya. Gedun ndi? Lho aku ikhlas makmur. Aja contohnya aja aku.
Loh, nak wong keramat ya ikhlaslah kan tetap makmur. Ya. Sing latihan-latihan ini. Sing latihan ikhlas kan malah jeblus-blus mbek pangeran. Kan diuji sik oh. Diuji terus getun ikhlas terus overacting biasanya. Oh, contohnya aja wong keramat ya. Getun ndi men wong ikhlas mbek wong ngedol aku. Nak ning akhirate jelas geton sing ngadol lah, wis jelas. Akhirat lho. Geton ndi geton? Sing ngadol, Gus. Sing ngadol ya? Ijma ya? Ya wis, mbah lho aku ora boleh ngomong. Rara. Ya iki mau cerita, niki teng kitab. Sampeyan ora usah takoyo hadis sahih ta ora. Sing penting dibener ulama kowe kecangkeman temen. Yang jelas mulane dekne seneng Ki Mansur mek Kanjeng Nabi. Mergo cara dekne metodene cocok. Apa mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun cocok. Kula menangi Nabi Nuh, kula kritik carane dakwah, habis kula kritik. Barang kula kritik dekne nangis. Terus jawab, "Wallahi ini laminan nadimin." Aku dhewe getun jin. Dadi hasil ya lucu debat. Cerita. Terus cerita teng kitab. Walaki itu Ibrahim wa amantu bih wa kuntu bainahu wa bainal ardi isrum ya fil manjanik. Wa kuntu ma'hu finnar. Ketika Nabi Ibrahim diuncalon ning geni, kula sing nampani. Sing ngancani sing nampani. Ini kan gak kepanas materine padha. Tenang ae jare-jare. Mulane cocok di murid jin ya engko nak dicemplungno geni ya iku kon napa? Tampani. Nek ra di dhuwit kon golek napa jare terkenalin iki. Gak masalah. Mas ya. Iki lho mantan-mantan. Pokoknya dina iki eling-eling tanggale hari ngaji apa jin. Ya kan kenale perkara ngaji jalalan ra apa. Terus wa kuntu ma'a Yusuf id ulqiya fi ghayabatil jub fil jub. Fasabattuhu ila qari. Dadi Nabi Yusuf dicemplungno dekne sing nampani. Pokoke wong apik lah den. Mulane pas wonten jin iki sembrono bareng dekne dia amuk Nabi Muhammad kon dekne penggayane adu-adu. Wis diloroi mek Nabi. Kelakuan kok ngono. Sele Nabi ojo delok saraku tok, aku yo prestasi. Oh, ono ejin iki. Andene tak koyo lha saiki gaya tanam apa? Kula tukang adu-adu. Terus Nabi ngendikan biksal amat. Kelakuan kok ngono. Nabi stop riyen Nabi. Ojo delok saraku tok, delokno apikku terus cerita apike. Berarti kena nyebut ABM terus ya rodok kaya iki. Randa. Kecuali makomnya wis makom wali. Iku soleh nyebut manakibu napa nafsi. Jadi ning Quran ana babu dzikri rajul manakibah nafsi. Wong oleh nyebut kelebihane awake, asal niate ora sombong. Nabi Sulaiman muni piye wa utina min kulli syai. Saya punya apa saja. Paham? Nabi Yusuf ketika kepengen jadi menteri ketahanan pangan muni ij'alni ala khazainil ard. Muni piye inni hafizun alim. Aku iku kena dipercaya. Jadi wong oleh nyebut kelebihane nak pancen layak. Jadi Kiai Mansur kudu ngomong, apa laku ya fase aku dibangun iku. Nah nek ora ngono malah wong liya ngaji sing ora fase. Jadi yo kadang wong kudu ngaku, ora apa-apa namanya. Apa ya kaya ngaku, aku asli Al-Jufri. Nek ana wong sing iddia, napa? Iddia. Jadi nertib. Aku ahli tafsir. Nah ana sing iddia ora ngerti tafsir, tapi aja krana khadzun. Mau mengembalikan pada suatu sing hak, apa sing apa hak. Kok kabeh nggih profesional. Kok kabeh nabi yo ngaku keapiane. Ya sing terkenal saiki ya eling-eling Nabi Yusuf muni inni hafizun alim. Semua nabi muni ngendikan inni lakum nasihun amin. Nah, Nabi Sulaiman malah sing gua ya wa utina kulis. Apa donya sira duwe? Aku duwe kabeh. Bojoe kabare piro? 1000. Wah ketemu iki do pengkhayal kabeh. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai. Oleh iku ya oleh wong mukrul ngono ya, tapi ya sing nyata. Ya ora apa-apa muni, aku mau balik tok. Panggung di sira tau tak idak-idak. Tahun ini. Sauni unimu apa? Negara di tau di. So dinti. Bojoku bapak. Wani ngomong ning speaker. Oh, bojone toh krungu perkara. Uyal. Tahu dia. Ya saat terus ya, terus walhasil terus
Dene ketemu sekian nabi, walaki itu Isa bin Maryam, terakhir nabi kan Isa bin Maryam. Terakhir dibanding wong iki, berarti nabi terakhir penuh Isa, terus terakhir paling terakhir nyata ketemu Rasulullah Muhammad. Nah, ketika Nabi Isa ketemu mending ini, faqala li in laqita Muhammadan faqra alaihi salam. Kena ketemu Nabi Muhammad engko salamku ya. Jadi titip salam wis kunane kuno. Qala Anas faqala Nabi wa alaikas salam. Terus ya ham ma hajatuk, ham jenenge jin mau. Qal inna Musa alamani Taurat wa inna Isa alamanil Injil fa'alimni Al-Qur'an. Ternyata dekne niat ngaji. Ngeten no, zaman kula ketemu Nabi Musa diulang Taurat, ketemu Nabi Isa diulang Injil. Saya ketemu jenengan ulang Quran. Tapi aja kon adu-adu iku kegiatan niku dadi. Ya aja ngaji tapi aja kon saleh nemen. Ya kaya toha ya kon nyampekno agama tapi aja kon ikhlas. Nek ikhlas yo tuntas wae. Maksudnya ikhlaslah di luar pidato, pas pidato yo profesi berjalan. Kula nak maca hadis yo, sifate Nabi qalilul mauna, alamate wong apik biaya iku sithik. Simpel. Ngaji ya ngene iki dampar, wong ora jelas-jelas kok ngarep ngene ngaji. Temu ning dalan yo ngaji. Ngaji kok larange ngono. Tapi hadis itu hadis siar dene. Orang aku hadis sing iku apa? Siar. Siar iku rame apa? Rame iku ya rame. Ya rame iku butuh biaya. Ora apa-apa. Iki ana golek-golekno iki ana. Terus qala Anasun fa'allamahun nabiyyu suratal waqiah wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat wa qul ya ayyuhal kafirun wa suratal ikhlas wal mu'awwidzat. Jadi nak apalam Quran mbekmu iki tok, berarti padha ambek jin. Ayo baleni waqiah ayo. Amma yatasalun. Idza syamsu kuwirat, qul ya ayyuhal kafirun. Nah, saiki ikhlas sapal? Pak, berarti mirip mu'awwidzaten. Mulane apalane ditambahi ben manusa sak dhuwure. Jin. Nah pas iki berarti persis. Jin. Paham? Kula niku bolak-balik diceritani keluarga, saking keluargane bapak, terutama saking keluargane bapak. Menyen kathah sing ketemu alam-alam jin. Kula nggih kathah lah, keluarga kiai rata-rata tesih saged. Cuma ya ada alasan tertentu sing ndadekno jaga jarak secara politik ku jaga jarak. Iki mau cerita keramate Mbah Mutamakin guys, riyen haji diterno ngeten-ngeten terus mulai suwe cerita diceblok opo piye terus di rumah iwak meladang ngene-ngene sampai kula sak keluarga mriki ora oleh mangan ikan tertentu jadi dhisik sing nulungi sinten Mbah Mutamakin. Kula nu gadah kenangan nggih Mansur. Kula kan ngaji fikih teng sarang nggih pancen tenanan kula ngaji. Dan jarang mangan iwak niki. Wis jarak lucu-lucunan fikih mawon. Barang halal. Lho niku ya salah gentenan wah sembrono fikih. Tapi kula sedari awal wis tak kok buyut-buyut penaware opo? Penaware diwarai. Kowe nak kadung itu maca Fatihah. Waduh. Tak pikir kan saking fanatik kula fikih angger halal ya halal ae ora usah diakibat apa-apa. Tetep gak masuk akal kok geni. Tapi kan kula kan wong pinter lah dadi penaware tak pelajar. Lho niku nyata, kula nu jan nyata nih. Lah kok petakok wong yo isin, maksudnya iku kan iku urusanku beni wa bena usuli ya mbah-mbahku ya. Akhirnya tak waca sesuai protap. Dicukel ora kena maksud bareng sesuai protap coplok dhewe. Kok penak mboten. Tapi aku terus gak wani, maksudnya gak wani ku. Tapi kula bangga. Bangga tenan kan kula kan tulisan nasab kadang kan muk ning tulisan tok. Nak kula turunan Mbah Mutamakin kadang kan muk tulisan tok. Berarti iki nyata. Terdaftar ate apa? Iya maksud ya uji cobane ku nyata. Ya dadi kula niku ya mun lami lah pireng. Mbah di antara ya tapi nggih nasab Jawa, masih nasab Jawa nggih. Lewat putri, lewat apa kan mboten nasab sing fanatik lajer napa lanang ya nasab Jawa lan. Jadi kula nggih nate balelo jajal keliru. Tapi tak warai nek ke jajal nggawa sak penaware lho, aja jajal tok. Iya, nek gak go penaware.
golek penawar. Jadi kadang-kadang yo, lah iku yo seputar alam jin ku teng buyut-buyut ceritane semua ngaji jin ngene-ngene wae cerita-cerita. Ya ada beberapa durian sing nekuni niku. Ya alhamdulillah dadi derajate. Matur nuwun mbek pangeran. Ono sing ya semacam-macam. Tapi kue sementing dari ngaji teng mriki mboten ingkar terhadap alam napa jin. Piye-piye ku faktane nate ngaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu disahno Quran. Meskipun tafsir beda-beda apa nafaron minal jin itu ketemu bibatni nakhlin ketika Nabi dari napa Taif. Apa ya itu sudah jadi pola dakwahnya Nabi karena Allah tidak menyiapkan Rasul dari jin. Sehingga mereka harus ke Kanjeng Nabi saat kepengen ngerti Quran. Nah, termasuk jin sing lawas. Lah iku menawa jek urip nggih Mansur, monggo nak di-Fatihai. Ngene, dirayu ngene. Jenengan nanti kula bakas pas ngaos teng Jalalain Gus Bah. Lho itu kehormatan lho jenengan dibakas di forum Jalalain. Jalalain dan Sawi nak kurang dhuwur. Engko insyaallah dipethuki ya. Warang dipethuki terus dilingno. Oh, dalah. Lha kowe muni dakni minal itaba. Dak kowe aja men nyolah. Kira roh rasane zaman nyai zaman akhir. Wah, agak terus. Iya, gentenan kayak Nabi sinten Muhammad. Ya clear ya, wis roh to jin iki sing versi Quran, versi hadis. Saiki jin versi khayalan dhewe-dhewe ku urusan dhewe. Aku gak melok. Oh, niki Mansur sing santri pun ketemu jin maca surat jin, bareng kena angin buanter melayu. Aku kan nate dibudeni duga niku ora perkara ngalimku, mangkel aku kan luwih seneng dihormati mergo wong alim ora. Ana wong kejinan, mbek dukune ora wedi, bareng tak tiliki jine wedi. Jare dianggep aku luwih top di wah, mateno wah. Darani sama-sama Jalalain nak kena dianggep Gus Bae ujen wedi wah sembrono. Aduh. Lho kene ya didol. Ah sing gedhe akeh gak nih. Aduh, sabar nih. Wah, kayak sing gedol ini. Yo payu ya. Payu. Allah Karim. Kula iku tenan gimana? Cara ora dididik bapak nyai zaman akhir sumpet. Bapak digenteng. Kula di guru Mbah Mun bapak wis nganggep donya wis bar. Nak cari Mbah Mun malah dhewe ngene. Alah dunia rasa buat teliti. Mulai Nabi Adam sampai kiamat pangerane Sito. Ning dindi pangerane ya Sito. Darah modelnya podo. Modelnya podo wis mesti dunia coba. Nak kiri dikeploki kirimu, nak mulya ya ana sing hajat ning dunia wis modele ya podo sing gawe podo. Melarat kiai dinyak melarat. Sugih ya Kak kecoba babon, kecoba macam-macam jenenge sugih. Nah iya nak wong liya cobane dihasuti. Nak mulya polah apa? Polah. Di zaman melarat tak kepikiran dah babon roh. Barang suka ya. Tukul kabeh. Lah ya tukul. Semono iku sunnatul tenang adepi wae. Nak mbamane nyontokno orang. Kowe zaman wong awam salaman mbek kiai seneng ra kan. Bareng dadi kiai koyo saingan. Lha iya lagi Mansur zaman misale kowe ditakdir alim roh batu awak cucep. Bareng padha kiai ini koyo rival. Lha iya ngene iku sunatullah, nek mati wae pangeran nggih donya ya ngono. Nyata aja. Biasa wae, no. Lah cara dawuh Bapak niku pangerane iku Sita. Mulai Nabi Adam sampai mulai sedurunge ana Nabi Adam sampai ila yaumil nihayatallah ya. Ning pangerane ya Sita, ning ndi ya darah model-modele padha. Sekolahane kono nang bingung ya ngaji. Ki sekolahane kono. Lho kula ndek kanca penjaga kuburan gimana sih? Kuburan Wali Songo. Tak takoki. Nek sing model ngono, iku model diusir bojo. Iya apa lho? Nah iku model diutang, Gus. Iku utange mau sakmene. Nek iku sakmene ro. Titen ndekne niteni nganti 5 dina iku sakmene. Nek nganti seminggu sakmene. Nah iku model diusir bojo kok lho susahe nak dhuwit gak ngono. Sampai wapal raine. Lah nak ziarah kok 10 menit iku normal, Gus. Ziarah kubur ku sunnah iku normal. Nak nganti seminggu 2 minggu mangan pace terus alamat iku. Akhirnya lu tak tantang lu ke teori ora percaya takoki.
Oh, no pengalaman. Rata-rata bener to Ki Mansur. Lha ku sing jaga kan anak buahku kabeh ya ning ndi. Yo. Iki rai utang, rai dusir bojo, iki rai roh dene. Lagi tukang ngetero ya. Aduh. Lane cara bapak aku kan. Lane Sunan Bonang sumpah terus mlaku ning alun-alun. Mergo iku sing teko kadang-kadang iku. Lho kula nate lho diceritani Bapak. Ono wali ku kasef ketemu Sunan Bonang pas ning menawa ya jeda perkara. Kok ning kono iku wong ngono ya. Ya nak ziarah itu seberapa jam normal. Berarti hormat wali, napa? Tapi dino-dino itu takon. Aduh. Jadi raine ini tadi, iki utang, iki babon, iki. Utang iso nebak Den. Nak rai model ngene Gus paling sekitar 10 juta. Nek iku 200 iku sangat. Aduh yo, usur niteni lho. Sanggeng kulinan. Allah karim. Ora kok Imam Syafi'i di buku keliru. Buku dia pe diobok, jebule bener. Tak ceritani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i udah kenal dulu. Dia ini ngaji ilmu apa? Termasuk ilmu filsafat, ilmu serat tubuh ya Mas. Wah ilmu apa? Walhasil dia ini belajar cara saiki ku. Ya karakter. Belajar. Terus buku dibaca. Nak wong raine rene kelakuane ngene, nak ono ngene. Walhasil ana wong sifate elek, tapi ora tak sebut nang kok ning kene ono sing seperti iku kok tersinggung. Lah jane aku roh persise ku roh. Walhasil iku detail. Kalau ngaji kitab Imam Syafi'i ku ada Al-Om Ar-Risalah gitu. Nggih. Ora usah tak terangno wis detail. Kula leren sinau kitab Imam Syafi'i jog nate ngipi ketemu Imam Syafi'i teng Khaulal Ka'bah terus radi tak anggap bar. Lah iki sinau sak kober ora serius. Marian serius. Kula sinau mbek sing ngarang rong tau wis ngangkat terus. Walhasil ana wong elek nggih Mas ora perlu disebut sifate piye. Dhek ngerti lah. Mau rambute ngene mripate. Wah elek wis. Pasti suatu saat terus dhek niku wong dhek sinau mulai ning Irak, ning Yaman, ning Mesir semua negara kan dipuarani. Barang dia neng perantauan, nginep neng wong sisi sifate iku. Jebule apikane ra karuan. Kliru kabeh teorine. Dene digokno kamare. Lho kamar sing digokno dramatis Mansur. Iku kamare putrine, nduk ge mirip, nduk iku ana tamu terhormat. Asy-Syafi'i Al-Muttalib dihormati. Digodhokno buahnya. Terus meh kitabe diobong seminggu porong minggu kitabe kliru kitab iki. Ternyata iku wong apik. Barang pas kitabe diobong dekne paham, jebule diuangkan. Jadi bareng Imam Syafi'i karepe pamit itu gratisan. Mergo ketemu wong apik. Lho, bayar sih. Tarewangi anakku ora manggon kamar iku. Tarewangi bendina iku aku ora kerja mergo ngrumat kowe. Akhirnya kita iku disimpen bener. Ya kan bayar ya. Jebule persis sampai kitab iku. Meh diobong ke Mansur perkarane. Iya, gak sesuai. Oh, coba. Provokator. Provokator. Kaso. Rating ya, Oh, nek to hae. Biar moto gitu melandra. Aduh. Jadi mau ngaji ojo kakian ya, ngaji kodok kono bareng. Tapi kan tenan gimana? Kulo niku zaman dicek Joko. Cek Joko ya Joko tenan. Maksudnya iku ya isik roh apa? Nanti ketemu tiyang teng angkot, teng daerah Sidoarjo. Jan ning angkot. Yang Cina. Roh kulo langsung diampirno. Dihormati wis pol niku. Pancen nggih pertama ketemu. Tenggene perumahan elit. Dia ngomong ngono. Anda ini beda sama orang-orang itu beda. Waktu saat Anda ini jadi orang besar, badanku
Tapi aku rapati kaget orang bener odene. Lah padha-padha bener mbahku di mbahku wis ngomong ngono batinku. Dadi aku ora kok. Ya maksudnya aku mboten gumun. Biasa. Mulai Mbah Fatimah zaman Sugeng terus abe bapak Mbah Sam mulai riyen jen sebenarnya pinter putuku iku iki. Dadi kula rapati kaget. Cuma kula kok ngerti ya wong ibadah. Tapi aku ya santai, kula ra kiye seneng dhuwit, ayo biasa wae. Cara kula sine dhewe tanggep prospek yo. Sembrono yo padak-padakno ora padha kok di padakno. Dadi masa film kitabe diopo? Bareng pamit. Lho kok pamit tok iku. Diitung kabeh. Diuangkan kabeh. Malah termasuk anake diusir ning ngarepe ku ya jarak ben regane lan tak rewangi. Anak kowe tak usir ben ra manggon kamar iku. Ben dramatis lho. Ben taripe dhuwur. Ora aku tadi Imam Syafi'i gak bojomu pisan usir kabeh. Bayar terus kitabe dikekep. Masyaallah, berkoben. Medio opo perkarane ra sesuai apa? Teori. Jadi hari pertama itu mulai janggal bagi kitab dulu. Kok ora. Jadi dene nyan jarak nginep sing sesuai definisiku. Jumlah apiane ra karuan. Jadi kitab mukhalif gak lima fil waqi'. Iki ora pas sampai kenya. Hari kedua ketiga. Terus terakhir diputusno diobong. Tapi wae terakhir apa? Pamit. Bayar. Jebule bayar. Apiane diitung kabeh godhokno banyu diitung ngusir anake. Diitung. Akhirnya kitabnya ditutup nih lebokno rangsel, masya Allah, tope kitabnya diambungi berkocok. Aduh, Jawa terkenal ya, nak Jawa malah ngerti. Iki meripat juling, meripat opo, roh kabeh. Terus rasa didruk-druk, malah dok endin. Oh, bocah kodora. Harus yang bener nih. Ngaji Imam Syafi'i ning alam gaib ngono lho ngaji. Kok dukun dadi aduh. Kok ketemu jin ngaku Imam Syafi'i. Serai-rai jelas repot kabeh koyo ngandani kowe wae. Wes terusno ya iki bab jin mumpun rampung nggih. Versi Quran, versi hadis. Lah nek jin versimu urusan dhewe. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngake ya alamu tisira ngerti sapa ngake mungkirul ba'si. Tegese ngomong sing ngingkari anane ba'as. Orang ngerti atau orang mikir an-nawa yang satu nawa ta'ala iku alladzi dat atau alladzi tegese dat khalaqa kang gawe sapa ladzi as-samawati wal ardh. Walam ya'yalan ora kerepotan sapa ladzi bi khalqihinna kelawan gawe samal ardh. Lam ya'jas tegese atau lam ya'jiz tegese ora apes sapa Allah anhu sanging khalqu. Ora ana iku bi qadirin kelandat sing kuwasa khabaru anna. Wazidatan ditabano alba'u ba fi ing dalem bi qadirin. Di anal kalam kurun satune kalam fi kuwati alisawu bi qadirin padha karo ayat utawa ngendikan alisawu bi qadirin. Jadi gamane ngeten, kowe iku misale bar mindah watu ka gunung rak ngos-ngosan. Bar iku krungu kabar ning rumah sakit. Lho Allah nggawe langit bumi ngono kaya ngono dahsate ya ora ana kabar Allah iku kesel. Ijine walam ya di khalqihin. Mulane kan ya ora ana kabar Allah kesel terus istirahat terus jeda. Lan wong Yahudi mangkelno pangeran mergo darani Setu iku hari istirahat. Mergo Allah gawe langit bumi ku 6 dina terus dina Setu iku Allah kesel terus leren. Nah, mulane terus pangeran tersinggung. Wong kok darani cara dat kok darani apa kesel. Mulane terus kita nglawan teori-teori sing mungkin dihembusno setan. Kita lawan wiridan-wiridan sing diwaos Kiai Mansur subhanallah bihamdi adada khalqi. Mereka tadi khayal kita ini tetap mengarah mendukung setan. Saya ulang lagi, khayal kita itu mengarah dukung apa? Setan. Kalau gawe langit bumi koyo ngono normal iku ya kesel. Utawa ora terkendali. Ora terkendali ngene iki misale delok iwak lele utawa iwak apa. Kelahirannya kan ribuan Kiai Mansur. Wis ribuan semua dari anak-anaknya itu ono sistem sarafe. Ya ono sistem elemen. Kadang-kadang kan khayal kita mosok nganti ruwete ngene Allah pirsa. Ngelahirno wong filsafat sing jenis kafir. Yaiku darani Allah layak lamul juz'iyat. Paham nggih? Mulane wong iku kok kadang-kadang bener koyo kowe ngene iki, ora tau mikir mangan wareg glegeken. Yo mangan wareg glegeken rokokan. Bariku terus bakas babon apa pokoke daripada kowe diskusi filsafat terus ragu ning Allah sing pirsa ya alamul juz'iyat.
Dadi fase ngene iki wis terusno ae. Tapi ngene-ngene wae. Aja fase sing zina, sing nyolong, sing ngene-ngene iki lho, sing ra jelas ini lho. Yo ngaji ya kok. Ya ngaji. Mergo ruwet. Lho kula bolak-balik zaman suri tamoni teng filsafat. Pak, saya ini sudah lama sholat, tapi setelah saya belajar filsafat, saya sekarang tidak sholat. Kenapa? Sampai saya tahu Tuhan itu siapa. Sebelum itu saya tidak mau sholat. Yang kodenya kan jenis kiai sing tersinggung. Aku kiai wis suwi dibodoni wong ngene malah beneran pangeran ra butuh kowe kira sholat. Sesuk malah kepikiran. Pangeran malah beneran. Ya karena orang-orang seperti itu Bang harus ada at-takabbur alal mutakabbir sedekah. Terus saya kepikiran. Saya itu sekian kiai yang saya soani, biasanya tersinggung. Kok jenengan ndak? Lah masalah apa ganggu pangeran? Wong sak donya ora salat kabeh tenang. Malah beneran, nak salat itu malah jalukane anane swarga macam-macam. Salat arang-arangnya jalukane swarga, Mbak. Malah beneran kon ora ono salat swarga nganggur. Akhirnya susi kepikiran deh. Bang Grandino, apa saya salat lagi? Karep. Sing ngongkon sapa? Pangeran sama ngono kowe wis pangeran. Kok kowe mati pangeran tetep pangeran. Tapi kowe mate wis ora ono urusan. Urusanmu ning tangane pangeran, ora ning tanganem dhewe. Mulane alamati ulama pinter hujjah. Mergo dhisik Sayyidina Ali sering diparani wong ngono-ngono. Saiki ulama udah ora iso hujjah. Yo kagak adol. Lha Sayyidina Ali tau diparani tiyang ngeten ya. Lha logikane masuk akal. Ya Ali, jangan-jangan kan ketemu wong ateis lah, ya semua apa saja dilakukan, maksiat apapun dilakukan. Wong jenenge dekne tanpa agama. Ketemu Sayyidina Ali, aja koyo Kiai Sopan nyeritakno bulet. Kiai Sopan bingung no wong nggih Mansur. Ana kiai banget sopane nyeritakno Abu Jahal. Faqala Abu Jahalin ya Rasulullah. Abu Jahal bilang ya Rasulullah. Harusnya dari sing ngaji, Abu Jahal sopan. Kiai saking sopane muni Muhammad gak dinyali. Padahal nyeritakno Abu Jahal. Abu Jahal bilang, "Ya Rasulullah." Saking sopane kiai, mergo dene ra dinyali muni wahai Muhammad. Jare kiai sing alim, piye Abu Jahal dadi dhek akhlak. Nanti ngaji kiai sopan iku yo repot. Ya ribet ya. Kok diceritane kok. Tadi ya. Wali. Di Parani cerita tentang siapa mboten saking kula itu. Ya Ali, jangan-jangan ya kok aku critakno ya Amirul Mukminin. Iki ku wong ra bener sing ngomong iki. Ya Ali. Mbok rewangi bekar-beker serang ngadoi babon, ngadoi khomer, ngadoi maksiat. Jangan-jangan yang kamu lakukan itu salah. Jebule sakwise wong mati udah ada apa? Ra enak aku apa? Apa wis tau tak lakoni. Jadi Sayyidina Ali jawabe lucu. Dikadaleni kula taala kan ra ngandel. Kala Rasulullah ya ora ngandel. Ada dekne. Jawabe Sayyidina Ali itu. Jika yang kamu katakan benar. Apa? Jika yang kamu katakan itu benar. Takhallastu wa takhallasta. Jika akhirat itu tidak ada apa-apa, orang mati selesai. Sebenarnya yang selamat tidak hanya Anda, saya pun ikut selamat. Tapi jika yang saya yakin itu benar, takhallastu wa halakta. Jadi wong kudu ana uraane, ning debat-debat gitu itu ono. Lho memang misalnya nanti setelah mati gak ada apa-apa, mangi sing selamat ketok. Aku lah yo selamat, sama-sama ndak ada apa-apa kan. Takhallastu wa takhallasta. Lagi fa in kana ma aqulu haqqan takhallastu wa halakta. Lah saiki kiai ora pati iso debat. Mergo mau men ketemu wong awam, ndelok raine ndekne iku ibadah, nyangani ndekne iku ibadah. Aduh dicucuk. Sing ngomongi amang ora aku. Padahal syaratnya ulama kudu marisi kul falillahil hujjatul baligh. Jadi wong kudu asal tak. Tapi ya jago pidato agak ngangkat ngene keruwetan apa? Ya wong Yahudi nganti keliru. Mergo Allah gawe langit bumi ku Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Akhiru saatin min yaumil Jum'ah niku selesai. Terus dari Yahudi setelah Allah istirahat. Mana Allah duka ngendikan walaqad sama wal wa ma binama wa ma masana mil lughub. Aku ora tau kesel. Lughub itu kesel to kamela.
Lah ketok anak Rasulullah Muhammad itu nabi tenan. Nabi itu tersiksa, setersiksa-siksanya. Ambek omongane wong Yahudi sing darani Allah iku kesel. Lane nabi dikandani pengiran fasbir ala ma yaqulun. Muhammad kuwi iku sing sabar nek ana omongane Yahudi sing ngrugekno aku. Lha iku ora aneh. Wong sing dirugekno pangeran sing kesel Kanjeng. Ku nunjukno betapa senenge Kanjeng Nabi ning pangeran. Terus diwarai mbek pangeran wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu isamsi wa qabla al-ghurub. Wis anak wong liya do salah lah. Kowe aja melok salah. Carane ya kowe kudu maca tasbih. Ngene kula nu anak kula tak jenengno tasbihan kabeh ngiling-ilingan iku wong ku nak ning donya ora iso bener. Paling ndak iku bener nak maca tasbih. Engko donya iku wis ruwet. Kowe ngandalo dakwah ya entuk dhuwit. Ben wayah ya gampang ae. Kowe pidato ning ndi ku samane ya. Kowe ngandalo haji ya entuk selisih. Ngandalo tawaf, ngandalo umroh ya ono entuk. Kowe ngandalo semaan ya ono entuk. Kowe istighosah ya ono entuk. Ya apa lha sing saiki sing prospek. Tapi pangeran ngono ya ora piye-piye, wong pangeran sugih. Tapi kudu tasbihmu sing kenceng. Tasbih bentuk perlawanan terhadap kesalahan manusia lain terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ane Kanjeng Nabi terus mari wiridan tasbih iku mesti bi kalimatin jami'ah apa bi kalimatin. Jadi kula mboten nate ya ngiktikafno kalimah kaya ngiktikafno kalimat tasbih. Nanti kula buta teng tawaf haulal Ka'bah. Mergo wae tak pikir iku wong mesti janggal. Ning gone misale Allah kok gawe maksiat, gawe apa kotoran gawe. Padahal Allah cara gawe donya suci kabeh nggih saged. Tapi kena apa? Lah nek ora roh ya wis pokoke subhanahu bihamdi ada khalqi. Ora roh ra Allah, sementing pokoke Allah Maha suci. Kan kula bolak-balik nyontokno ngeten. Kowe nek ana tletong, ana kotoran manusa aja nggo turu. Tapi kowe ora iso nyalano nek sapi ku ngising. Misale sapi ora iso ngising kowe ya susah. Berarti ngising kanggo sapi ku penting. Tapi nak penting ya aja terus tletonge mbok pangan. Iku jenenge majnun apa? Majnun. Tapi kedarani sapi ra ngising iku gak penting, ya mati sapimu. Mulane kowe nek nyontokno bolak-balik. Kowe nak gawe sumur, iku mesti yo gawe pecerek. Tapi pepe peceran penting aja mbok turu mbok ngombe. Aja mbok adus barang. Majnun. Nah, iku cara kira-kira subhanallah bihamdi ada khalqi koyo ngono apa? Kowe ora iso nyalano insinyur Roma sing gawe omah ono jeding ono sapi teng. Tapi aja terus kowe turu ning sapi. Wis ngaji ini, ya ono sing ngaji, ono sing ngrungokno. Ya ono sing ngedol wis pangeran gawe. Wis. Nah cara Mbah Mun digenteng pangerane padha darah model-modele. Padha. Kunane kuno wis ngene iki donya wis ngene sampai kiamat yo ngene. Iku pintere Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika nabi lain wis putus asa be akhirat. Akhirat iku darul jaza ora darul amal. Nabi tenang aja. Ketika nabi lain sudah tidak berpikir ada syafaat, mergo akhirat wis finish. Nabi Muhammad enggak. Umat sing keleleran nabi mlebu neraka, nabi tetep wani matur pangeran. Jenengan syafaati ya Allah. Nabi lain sudah tidak berani. Mergo nabi pirsa tenan, akhirat enggak bisa batasi kudratullah. Akhirat enggak bisa batasi rahmatullah. Akhirat tidak bisa batasi apa saja yang dikersakno Allah. Mestinya amal wis finish, amal rai-rai ngene iki ning akhirat wis finish. Nabi tenang ae, tetap ketika nabi lain sudah nafsi-nafsi, Nabi Muhammad tetap tenang ae maju. Fa akhirul lahu sajidan, terus Nabi napa sujud. Kaya apa pentingnya sujud? Nabi badhe mohon syafaat juga pakai sujud. Akhirnya sujudnya suwi, sampai pangeran dijajal di barno. Fa yadauni masyaallah ayada, dadi pangeran dijajal di barno. Jajal kuat suwi ta ora. Ayo pangeran yo kadang ngetes bareng. Dimbaro terus Nabi tetap sujud. Sesuk pangeran tenanan iki. Cara Jawane ngono tenanan. Akhirnya ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'tah wasfa' tu syafa'. Ini Nabi pertama ngangkat ya. Minta syafaat nggo rai-raimu iki. Pertama diajakno. Mergo wis kadung diomongno. Nabi Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo syafaat. Oh, udah bulan. Biasanya malaikat bagian syafaat kan saat kita ngomong ngono bola-balik. Ngono kan rutin ya, podo kan. Dadi muni Sayyidul Fadilah wis rutin lho, ora tok ati lho. Ngono mlebokno ati ya. Dadi kok ketok nak Rasulullah iku top tenan. Jadi yo bener kita ijma akhirat iku wis finish ki Mansur. Kita ijma. Tapi piye-piye rahmati Allah ora iso finish, ora terbatas.
Lane ning alam akhirat Nabi tetep wani matur njaluk syafaat. Mulane kula nak maca hadis syafaat itu nangis. Wih kondang tenan pancen beda tetep ketok kualitasnya Nabi Musa, Nabi sinten mawon dibanding Muhammad itu ketok. Kalah kelas. Mulane kula jenengan teng masyar iki tetep kula misale wong bingung kabeh kula ya santai guyon. Memang masalah ya apa ning donya zaman ngaji Jalalain ya pangerane Allah ning masyar ya. Dan sifatnya Allah itu tidak rubah, tetap seperti itu. Arhamur Rahimin khairul itu tetap sama. Jadi sebenarnya akhirat tenang. Sing kayak ngedol sing rontok masalah kan. Buatan iki cerita. Salah. Termasuk yang diancam kanjeng Nabi sing adol agama bi adzan minat dunya qalil jarane. Gak apa-apa istighfar sing akeh, sedekah sing akeh. Nah ele. Ora apa-apa, tenang ya tenang. Yo disafati ya amang. Ada servisnya ya. Ya disafati kayak Mansur, pokoknya nyafati gue Habib, menghafal Quran, fakir sabar, tolibul ilmi, sing briwak ta sing ora nih. Terus pokoknya sing wong bener-bener wae. Nah eling ya. Ya dadi eling-eling ya. Dadi Nabi saking senenge teng pangeran nggih Mansur, ketika wong nyifati pangeran salah, Nabi tersiksa. Saking tersiksa kae disebut la'alla kabakhul nafsak. Itu ora ono wong seneng pangeran kaya Kanjeng Nabi. Wong iku salah terhadap pangeran kok dekne sing sampai kepengin ngrusak awake dhewe. Ya himmu an yataradda minal jabal. Sampe Nabi ben glunung kok gunung. Saking putus asane cara Jawa. Wong dikandani jak nyembah pangeran kok ora. Jadi Nabi ku luar biasa. La alla kabakhiun nafsak ala asarihim lam yu'minu bi hadzal hadithi asab. Lho kula niku mulane ora ana wong kaya Nabi, kabeh iku do niru Nabi. Wong sing goblok wong liya sing susah kok kuwe. Kula niku susah tenan ya Mas. Ana wong ra paham Quran susah tenan. Sing goblok ku mereka kok aku sing susah. Lah iku wis la allakah bakhiun nafsaka. Lho tenan iki. Tenan ya kaya Ki Mansur krungu wong maca Quran ra fasih iku mesti tersiksa. Kok doa pidato kok mikir gereng ngono susah. Tapi ora iku contoh aja iku ora. Kaduan. Ora nyasar lah contoh iku. Dadi alamate wong apik nggih Mansur nek ana kebenaran ra dilakoni iku susah. Nabi ku saking susah iku nganti hamma ayatarodda minal jabal. Sampai kepengin segamane cara Jawane kepengin ngakhiri. Disebut la'allaka bakhiun nafsa. Sampai sebagian ayat disebut fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Pakai hak. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Muhammad wong sing salah-salah aja bikin kowe susah. Tapi tetep Nabi ku susah terus. Akhirnya pangeran diwari wis ngene mat, kowe ben ora susah. Wong salah paham ning aku. Sing penting kowe ora salah. Carane piye? Fasbir ala ma terus wasabbih bihamdi rabbika. Ya kowe dhewe gawe tasbih sing mewakili kesucianku. Ah terus akhirnya kiai subhanallah ada khalqi waridho nafsi itu semua ada dama wasi'ahu ilmu wa pokoke terus do pinter dhewe-dhewe. Ada nafsin wa nafasin mbah ngono pokoke terus wa hatta bi ilmu kowe pokoke terus gawe sing maksimal. Lah gak jane sanad kula niku kathah, tapi tak ulangno kowe kabeh kan malah error. Ya wis sing wis diwacana Ki Mansur. Cara ya amang suarane apik takon maca ya amang. Sekali-kali ya. Ya oke ya cocok. Ya ora bu ngarep sing maca ya amang ya. Mungkin suarane ning donya ra fasate ning akhirat tuh top. Cara bu ngarep rai. Jadi suara ora kudu apik merdu. Masih suarane amang ngono cara malaikat apik. Mungkin sing ora apike malaikat. Wah. Apa ya? Ora. Dadi Kanjeng kula nak maca kan, ya mau misale subhanahu wa bihamdi adada khalqi contoh paling gampang. Kowe iso janggal ambek sapiteng. Kowe iso janggal ambek peceren. Tapi takokno wong sing desain sumur. Bayangno, aku gak ono sumur sing tanpa sapiteng. Peceren atau tanpa sapi itu bingung gak? Bingung. Ya wis anggape ada khalqi ku sing kowe ra paham lah tetep kabeh ku subhanallah. Kaya ngene iki lho gunane kowe kan yo ora paham nggo opo ngene. Wis piye-piye iki makhluk wah apa? Ya wis anggap ae semuanya iki ada
khalqi. Nah terus kenapa ada waridho nafsi kayak Mansur? Ada sejumlah makhluk yang kelakuannya mangkelo pangeran. Nah kita ada urusan dengan makhluk itu. Kita orientasinya waridho nafsi. Terus kita kepengen sing sakral, sing pantes digo menghias aras. Ya pantes digo timbangan aras. Bola soalnya malam terus wazinatan aras. Jadi kita angen-angen maca hadis itu kondang tenan Kanjeng Nabi. Top pokoknya. Dan itu Nabi ngutusnya kon maca mau ping 4, ping 3. Cuma ada di Jawa senengane napa 7. Jane sanate ya 7 4. Ini kan ceritane Sayyidah Zainab, wakilah Maimunah. Pokoknya gara-gara Nabi ku wiridan sungi-sungi. Wiridan teng masjid sungi-sungi. Nabi liwat ke wopo maos niki. Lho kowe mulai mau wiridan ning kono. Nabi ke tak ulang kalimat sing kowe ora perlu wiridan suwi-suwi cukup maca iki ping sakmene, ping 4 malah ijazah cukup. Lan iku cekelanku. Sing ana sanad ku wong wiridan suwi-suwi dilarang Nabi dadi cepet. Ora ana sanad sing cepet disuwekno. Wis iku sanadku. Ya kowe ngandel kena ora ya alhamdulillah. Ya sing ana sanad ku suwi dicepetno. Ora cepet disuwekno. Iki sanadku. Mpun nek di sanad dhewe monggo lah. Arep nek masak biarno iki. Aku tak ngopi-ngopi be amang. Ngopi ning pasar, langsung ngumup le. Wis koyo ngono panase wae. Tapi tetap pangerane yang sama. Iku Allah Arhamur. Mulane tetap Nabi wani ngajakno napa? Ane kula nak delok Nabi top tenan. Nabi Ibrahim tope ngono langsung muni nafsi. Nabi Musa muni nafsi. Ketika dahsate haulal mauqif Nabi liya gak dinyali. Tapi Nabi Muhammad sik dinyali. Sing ngadepi pangerane gampang, langsung sungkem fa akhirul lahu sajidan. Kaya apa hebate kanjeng. Wong sing roh hebate Nabi yen ulama. Sing pidato nirono dawe ulama. Sing untung sapa ya Allah. Sing untung sing ikhlas, apa? Sing ikhlas. Enak untung dunya sing untung ya sing lho. Sing ketua. Sampe muni pun. Wanjane Nabi ku top. Ngene maca hadis nangis tenan. Wong kok apiane ngono. Top tenan wis. Iya lagi Mansur. Gaul al mauqif. Wong ana gempa kados peristiwa teng Jogja nak tak kula cerita diceritani tiang-tiang niku. Kula langsung melayu metu lho spontan padahal anak kula teng kamar. Artinya ana haulul iku wong wis spontan lali anake kan yauma yafirul mar'u min akhi. Itu kan gambaran kados gempa. Kan wong wis menamuni sayang anak sayang bojo wis ngono kan otomatis lari. Lah Kanjeng Nabi boten ana haulul mauqif kabeh Nabi itu nyuwun sewu gak dinyali sampai muni nafsi. Nabi Muhammad cek tenang terkendali. Mereka Nabi Muhammad itu prinsip pangeran yang sekarang mimpin kiamat itu ya pangeran yang sama zaman ning dunya. Sing jajeni aku syafaat. Nabi terus fa akhirul lahu napa sajidan. Sebagian riwayat fa waqtu lahu sajidan. Wa ahmaduhu bima hamida allamani rabbi. Koy opo Nabi. Terus aku muji pangeran bima hamida sing allamani rabbi. Aku diwarai pujian-pujian sing ngangkat, ngefek. Akhirnya Nabi pakai pujian-pujian. Akhirnya terus mau. Akhirnya Nabi sujud suwi terus ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta wasfa tusyafa. Aku hadis iku ora apal kok arep-arep. Ya tapi pangeran rahmate ra usah syarat. Ya sing wong alime ben ngomong ngene sing ngene-ngene iki wis pokoke iman ngono. Pokoke iman wis ya wis. Engko mulai cerita, enak mau ngaji Gus Bak tentang syafaat. Kon baleni ojo lah. Baru kon baleni ojo. Aduh. Tenang aja ngaji, ketemu mati Nabi sing bingung ini sana. Lah iya, dhisik ku mati Nabi sing disayang pangeran kadang sing bulet-bulet. Mergo innahu yudhikun nabiyya. Dadi wong ku tukang guyokno Kanjeng. Yo ono sahabat sing ora jelas-jelas iku sing. Tapi bedane jagungan mek Nabi guyu. Dal wonge ora jelas. Yo akeh sing. Wah tau Kanjeng Nabi ku duka ya, mbok napa duka. Umar ora wani maju, Abu Bakar top-top wis ora wani maju. Ana wong bedui, tenang ya, tak adepane aku nanti. Ojo ndang aku nak ra iso Nabi nganti apa? Guyu.
Kalau Nabi ku cerita Dajjal, cerita Ya'juj Ma'juj, cerita sing dasar-dasar napa kurbasaah. Kita dua jal, kuwabe bumi sampeyan didaki dua jal, umatku sing ngene dibodoni Dajjal. Sing Dajjal muni neraka iku hakikate swarga. Wes dua jal ngrayu wong mbek roti mbek pakanan ngene-ngene wis wae Nabi cerita. Saking wedine sahabat tenan. Duit takon. Nabi. Nak Dajjal nawani roti tak pangan. Kan ora apa-apa bodoni Dajjal. Nabi langsung guyu. Lho. Kan cerita kowe aja geman mangan rotine Dajjal iku mono rayuan ngene-ngene. Kapan ya? Kan gak apa-apa hukume bodoni. Tapi kalau tetap iman mbek jenengan, Dajjal sing kula bodoni. Betuwi guys. Wah, Pak Nabi pengalaman betuwi iku seru repot. Takok, ya Rasulullah, kan Nabi cerita hisab. Kabeh yang wedi. Nabi nak cerita kan wibawa. Cerita hisab wedi kabeh. Wong desa tenang. Ya Rasulullah, hasaba bi nafsi. Engko pengenan hisab jambak orang kan malaikat. Naam ya hasaba bi nafsi. Terus mirip ya aku juga. Tapi kan kaget. Piye karepe iki? Dadi tawalla bi nafsi di jambak mboten ngangken malaikat. Gak. Pun saya. Iki. Nabi akhirnya janggal. Piye cah iki kok malah guyu. Diceluk, arep rene kok guyu piye? Jare kenangane kula mbek pangeran hari ini tuh baik-baik saja. Kula ora di dhuwit omongan mangan, ra melok bumi yang enggak. Bagus lah kalau yang nangani. Nek malaikat tuh repot. Lho malaikat orang muangkel mbek wong pacaran piye? Ora muangkel mbek wong katut babon. Dekne kan ora rasane katut babon. Terus oleh juwites nang. Lho malaikat orang muangkel mbek koruptor piye? Dekne kan ora rasane seneng duit. Nak pangeran kan wis pirsa, pancen rai ngene iki tak desain. Dadi tingkat maklumine iku rada gede. Misalnya ana wong nyun sewa adol agama, pangeran wis desain, iki tak gawe ngene. Terus rada maklumi lah. Mulane donga istighfar iku ya rada pangeran marayu apik. Allahumma anta rabbila ilaha illa anta khalaqta. Gusti kula maksiat tak mergo ana. Mengko ora ana ya ora maksiat. Terus khalaqtani wa ana abdu. Wa ana la adika ya mas tatok tu. Kula niku lurus nggih enak saya mampu lho. Gawane kula nggih lurus, nak pas lurus. Lho ngene iku sing marahi pangeran lho. Kaya apa apikane pangeran? Lho kene kowe salah diwarahi penawari kaya apa? Wis apian pangeran wis stop. Kayak mau lho iwak meladang lho. Kula niku jajal. Mosok barang fak halal tetep. Tapi aku belajar benar. Tenan wis gak wajar ya Mas. Terus wong tak pangan di rumah saku ya ora nori ini waduh. Langsung ya Mas. Menit bo detik matekno wong. Sampai takok wong piye isen lho. Nanti pangeran si apian, lewung sing maksiat ku kene diwarai solusine apa? Ayo melan disebut fatalaqa Adam rabbihi kalimatin fataba. Dadi iblis iku sombong, diusir tok ya. Nabi Adam iku dosa mergo ora iso nyegah keinginan istrine. Karo Jawane rodok kerayu, rodok kebodhon. Dadi ora krana tapi piye-piye salah no. Akhirnya tetap diusir, tapi diusir wong sombong gak disangoni ijazah. Nabi Adam diusir tapi disangoni. Adam saya tak usir ke swarga iki prosedur ae. Ya engko iki waca ya. Iki jenenge apa fatalaqa Adamu mir rabbihi kalimatin. Ya wis penak, ya wis karek. Barang metu tenan diwaca. Iblis ra duwe wiridan. Jadi mulane ijazah itu penting. Buktine pangeran piyambak pas ngusir Nabi Adam nyukani ijazah. Tapi rajal jalut ya, riwiratnya gak ono. Ya ora mujarobat. Jadi iku saking apikane pangeran. Ya mulane kena panjang seneng Kanjeng Nabi, iku niru Kanjeng Nabi. Iku tersiksa nek ana wong carane nyifati Allah iku salah. Mulane ulama ngarang akidah khamsin tentang sifat wajibe Allah. Sono sing ra iso nerangno apa saking senenge pangeran. Wis pokoke munazzahun anil sawae wahase terus penting tanzih napa? Tanzih. Alhamdulillah wa dhewe diwiridan subhanahu wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata.
mau disebutno subhanallah mil al mizan. Terus wa muntahal ilmi. Kowe roh dhuwit penting tidak klimak ilmu. Mungkin nak setruk wis ra butuh dhuwit, kayak mati ra butuh dhuwit. Tapi kamu berkebutuhan baca tasbih. Mane kudu yakin wa muntahal ilmu bahwa tasbih itu klimak dari semua ilmu. Iya to, kowe seneng babon nek setruk apa-apa. Ngebal-balan. Malah tapi nak senang pangeran wa muntahal ilmu. Klimak dari ilmu ke nyimpulno Allah itu maha suci. Mane kena ngaji Quran niru kula. Ketika wong ning swarga ngomong apa ra iso nggih Mas. Ngomongnya mu dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha. Karena apa yang lafat nopo coba. Mau muji donya yo entek. Muji presiden entek. Muji kiai mubalek yo entek kabeh. Sing karek namung Allah Subhanahu wa taala. Wis wae top dadi wong alim, dadi wong ngaji jalalen nggawa sawi top no. Top. Wes wae top. Tapi aja nerangno di bulet no. Pokoknya penak syafaat penak terang. Baleni ojo lek. Ala iya entong uripna sapa wa taala al mauta bala ya. Wa ta'ala qadirun dat sing mampu ala isyil mauta ing ngatasi uripna wong sing mati. Innahu ala kulli syai'in qadir. Satuna wa ala kulli syai'in qadirun dat sing kuwasa. Wa yauma yuradul nalikane den pentokno den tampilno sapa alladzina kafaru alanar. Wis muntup-muntup nen neraka. Bi ayu adzabu nen disiksa sapa alladzina kafaru bi aklanar yuqalu lahum den ucapno lahum lil kufar apa alaysa hada. Ana ta ora ana apa hada iki hada ta'dzib. Misale hada ta'dzib to hada kabeh bil haqiqan. Ta'dzib dawuh Imam Suyuti, sawae hada iku apa sing didhawuhna Muhammad bener to? Kan iso wae napa? Apa sing mbok gorohno ternyata saiki bener. Pokoke kabeh mawa'adahu Rasulullah paham nggih. Qalu bala wa rabbina qal fadzuqul adzab bima kuntum takfurun. Saiki swayahe kaya ngrasakno siksa. Dhisik ke semangat nglawan, saiki rasakno. Pasfir mongko sabar sira ala ada qaumik kama sabarul asmi kaya sabar sapa ulul asmi nabi-nabi sing di komitmen. Maknane ulul asmi dzawus sabri tegese kang deni kesabaran wasabati lan keteguhan ala syadait ngatasi pro-pro barang sing repot. Minar rusul sing boro-boro rusul qoblaka sedurunge sira fatakuna mongko sebab ana sira wa asmin to fatakunu ya kena ngono wae wa min temin lil bayan fakuluhum mongko diskabehane para ambiya dawu asmin duwe sifat sing tetek cara kula ge setuju niki nah ini cara sebagian ulama Kiai Mansur kama sabaru ulul asmi iku sapa minar rusul dadi fakul rusul iku kabeh dawu asmin paham ya fakuluhum dawu asmin mergo mine min lil bayan napa mine lil bayan. Jadi ngene kama sabara kaya oleh sabar sapa ulul asmi pira-pira wong kang duweni ketetekan utawa kesabaran sapa iku minar rusul bayane kang yaiku para rusul. Berarti fakulluhum zawu asmin. Boy Imam Suyuti kok dawu ya ajane du ya ora apa-apa wong kulun ngene. Ya mbah sak muni-munine padha wae muni maksude du asmin ya oleh mergo mun kulun paham ya. Dawu ge oleh wong pancen jamak no. Alah wong Jawa mikir ngono. Ya cuma ke ben rono aku ngaji mbek wong sing iso tenan bahasa Arab ora salah-salah. Kalau ngetokno pinter mboten kemen sombong, ben kowe iku ngerti nek sing berhak mulang Quran wong pinter. Nek ngrungokno ya wong nganggur, gampang. Nganggur ya ngaji kok. Cara kowe ditakdir dadi pegawe, arang ngaji menawan kok ngaji nek rasa nganggure wong. Tapi ya pira-pira nganggur ora turu tapi ngaji. Wis tok kono tapi wis iku. Ya susah uni-uni, wis pangeran sing ngisap gampang, urusan mbek pangeran ku. Wakila litabid. Min niku litabid. Ndak semua rasul iku berstatus ulul asmi. Falaisa mengkora ana iku minhum setengah saking ulil asmi sapa Adam. Liqauli ta'ala walam najid lahu asma. Ana metu ingsun lahu maring Adam asman ing komitmen sing tetek. Wala Yunus lan ora termasuk Yunus. Liqauli ta'ala wala takun ka sahibil hud. Soben Imam Suyuti nulis iki pas ketemu Nabi Adam. Kowe ora rasane digodho bojo. Ya sampean anu sing arep mau lho apa? Fakuluhum zawu asmi. Kena maca iki pas ketemu Nabi. Ada. Nabi. Piye putu kok ngene iku? Piye ya. Dadi mbah korban fatwa putune. Ono Imam Suyuti. Ya tapi terkenal ngono ya ulul asmi pira 5 ya. Kena pidato pira bahane? Gangsal ya. 5 ngono.
Nabi Adam gak mbok lebokno. Gak umume piro? Mane latihane ngono ya. Nggo syarat kenaikan kelas ya ape kudu ngono ya. Gak misalnya ono kenaikan kelas ya. Siapa Nabi ulul semuanya? Gak salah ya? Salah. Wah, ya sakjane iki ngene ngaji jalanane, Pak. Sakjane kan ono kaul ya. Tapi gak ngangkat ya. Gak skala terkenal apa sing apa? Sing 5 iku ya. Ya saune mimpu. Mun panjen mandi tenan iki musala iki madrasah mandi. Takbir kita gak ngangkat. Mesti ana takbir ngene lah gak ngangkat ya. Iya. Jajal hakim pidato. Kok ape nabi wulu asli. Mesti sing nguri ki bento. Wis terkenal ya nabi asli kok. Gangsal. Yo. Wala tas takjilan ojo kesusu sira lahu maring akeh li kaumika binuzil adab nuzulal adab ing turune siksa bihim kila ka anahu kaya kasih nabi do jaro sumpek sapa nabi minhum sanging akeh fa habba monggo seneng sapa nabi nuzulal adab ing turun adab bihim kelan kaumihi fa umira monggo den perintah sapa nabi to fa amara monggo perintah sapa Allah bisa beri lan sabar wa tarkil istijalan ninggalno kesusu li adab maring siksa fa innahu fa innal adaba iku nazilun kutumurun bihim bil kufar la mahalata lan mesti karena hum kaya kesusu ngake ya mayoro nang dem ningali sapa ngake mak ing perkara ya aduna kan janjine so ngake menal fil akhirah litulihi krana dawane mayu adun mereka sausira akhirat sing selawas-selawas masuk ning donya urip 100 tahun cek 200 tahun iku perasaane ning donya ka alam yalbasu ila sa'atam min nahar lagi wingi jan ning donya mok sak endekan mergo roh panjange akhirat fit dunya ing dalam donya fi dzonihim dan menyangkan wong akeh ila sa'atam minhar kecuali sak potong waktu minnaharin saking rino. Jadi kesoben ning akhirat sing selawase-lawas uripem sing polam kok ngene ning donya koyo sedih lho. Mangane wong sedih lho maca tasbih ning Allah taala. Kok kudu yakin seneng ning Allah Subhanahu wa taala. Wis akeh ra paham lah, sementing tetep subhanallah bihamdi adatan apa khalqi. La ilaha illallah adama wasi'ahu ilmu wa. Hadzal Qur'an iku balaghun. Utawi ikhlas Qur'an balaghun iku penyampaian. Tablighun tegese penyampaian atau pengumuman minallahi ilaikum maring sira kabeh. Nangisno wong. Quran diumumno ning pangeran balah. Iki pengumumanku ning kowe ya kowe kudu roh. Uripku ngene iki aturan hukumku iku ngene iki. Kowe dadi manusa kudu tasbih ning Allah. Kowe kudu iman mbek Allah. Pangeran piyambak sing ngendikan balah ai hadzal Quran balaghun tablighun minallah ilaikum. Fahal yuhlak. Ela hilaku tegese ora rusak indaru yatil adab sapa ilal qaumul fasikun kecuali wong sing fasik. Tentu sing rusak wis ora ngikuti prosedure Allah Subhanahu wa taala. Terus tawa ayil kafir. Ya istirahat. Terima kasih yang sudah meluangkan waktu untuk ngaji bareng Gus. Di kesempatan ini kita bisa mengambil hikmah di balik kajian tersebut, mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan barokah, amin amin ya robbal alamin. Untuk kedepannya semoga kita bisa dipertemukan kembali dalam keadaan sehat walafiat, amin amin ya robbal alamin, dan tetap bisa ngaji bareng bersama Gus, menambah ilmu wawasan kita untuk beragama yang lebih baik lagi. Dan kita akhiri sampai ketemu di video berikutnya. Bila berkenan bisa like, subscribe, dan komen, dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kita bisa selalu ngaji bareng. Terima kasih supportnya, sampai ketemu di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.